disuruh cak kuntet. Wah, ngajar. Ngajar. Marai sing elek. Eh, bukan cak kuntit. Ketekan tamu manu emuni. Liane guyu, enggak ngerti blas. Gu. Mergo aku sayang banget. Nek ono nglirik aku ae. Ya. Tak tarik cil. Ya Om cakep. Makasih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pun duangu mboten saged kepanggih niki akhirnya kepanggih. Terakhir ten Tuban nggih. Tuban kalau enggak salah sekitar tahun 1986. Mas, mas. Wah, urung suwe kok. Waduh. Kuwi jenenge awakmu cek tas lahir. Kowe rasa melu iki. Iki urusanku karo percil. Oh, nggih, nggih. Kae abah e kala aku wis klop. Klop. Aja sembrono. Lah, priantun apa ngerti magetan abah ya. Jenengan asli Surabaya, Pak nggih. Eh, kurang ajar. Apa orang ngerti kondangnya Abah Haji Fauzi Solo Tiga. Mas itu pernah di Surabaya? Pernah. Lah yo, tahu dulan rono. Yo, pas nyolong mbek kowe kae. Lah terus awakmu ngomong gak nek gandeng cenenge karo Abah cedhak iki teko ngendi? Lho yo sembarang dicedhak-cedhak ning wong bojo siji nggo wong loro kok. Ngono aku karo Abah ilos kok. Abah karo aku lek nek apa-apa mesti telepon Abah. Wah niki kula kadang ngeten iki pripun? Oh ngono. Sering meminta nasihat ya, Mas. Nasihat. Niki Cak Percil malam hari ini sehingga dia tampil di televisi. Oh, betul. Ya? Tetapi karena cinta saya sama saya, okay. Dia batalkan di televisi, dia datang di rumahnya Mas Gita. Alhamdulillah. Asline aku ngerti ra, asline bengi iki aku diundang Gubernur Jawa Tengah. Saniki jenengan, Pak. Heeh. Lho, sampai mriki nggih. Diceluki ning ora krungu wong gek mlaku kok. Walah, walah diceluk. Iki jane ora sebenarnya malam ini resmi karena saya sedang di Jawa Timur. Nggih. Buki Voivah Inter Paramansa ada acara. Oh, ngoten. Tapi saya enggak bisa datang. Oh, nggih sami kali. Iya, aku kan ora diundang. Loh, jenengan mboten diundang. Sami kula niku dibel. Dibel Bupati Magetan. Dibel niki wong mriki dibel din din din. Dibel Mas Percil. Dibel iki ditelepon nyapa kok dikakson. Dikakson din din din. Ngono tok. Matur nembah nuwun. Nggih. Terima kasih. Terima kasih untuk Bapak Dita Budi Santoso. Ngosek-ngosek. Kowe matur ruwene aja karo Dita. Ya karo ibune to. Oh, ibu, ibu. Ibune. Matur nuwun Bu Dita. Ora Bu Dita. Duduk Bu Dita. Ibune Bu Percil. Oh, Ibu. Nuwun sewu. Sembah nuwun Ibu. Ya iki aku izin sampe izin ora sampean ra ngomongi. Pancene nanggap sik sepisan rong apal, wis ping pindho ping telu akeh apal. Oh iya. Iya iya. Matur nuwun komplit nek Mas Mas Dita gak apa-apa. Di penyokongi Ibu. Mas Ditai luar biasa Mas. Nomor setunggal, nomor siji. Lah, anu anu Leni ge. Eh, si nomor loro. Adike Leni. Jadi celukane Dita Leni ngono. Dudu sanes. Sanes. Kurang ajar, kurang ajar. Sing nomor kali sinten? Sing nomor nyapa kok Dita Leni iki lho. Lah ora apa-apa, timbane diantemi karo aku Dita Leni ngono. Piye bener. Kowe ngerti apa ora iki acara nggih nyun saya ubah. Niki acarane dalem niki ono apa, Pak? Hall. Hall yang ke 9. Sewindu. Atau sewindu, sewindu. Nah. Oh, nggih, okay, nggih. Okay. Bapak Haji Sukarni. Nah, kowe matur suwune karo garwanipun Bapak Haji Sukarni. Ibu. Napan asmanipun Ibu Hajah Erwin. Oh, Ibu. Erwin. Erwin. Lah niki tiange. Niki lah niki lho. Bu, bah, bah, bah. Bah, bah, bah. Kok dudu iki teh kok ngambune remason. Lah iki berarti. Sing matur nuwun. Sampeyan seneng nak. Sampeyan seneng lak bayarane dagelan dipotong nopo karo rumahsaku. Abah niku klien jenengan niku sing kula nut lho, Bah. Nggih. Malah sing nom. Ngeten Mas Percil. Nggih. Niki tanda cintanya seorang istri kepada suami. Leres. Saking tresnane walaupun ditinggal wafat, yeah. Masih muda tidak menikah lagi. Ah, gitu ya. Tanda cinta. Ora kowe isih urip mbok pegat. Lho. Kuwi ngetren. Jenengan dereng ngertos Mas Percil, Bah. Tapi Mas Percil niku rumah tangga yang sakinah mawadah warohmah. Patut menjadi percontohan. Iya. Lah kados niki setunggal kalih tiga sekawan gangsal. Iki beda-beda. Beda-beda. Iya. Apa maneh saiki wong wedok iki nek semboyane. Lebih baik diracun daripada di madu. Lah niku.
Kowe milih ndi kuwi? Padha ora milih aku timbane bosok cangkemku tak bacok cengkem. Ning kula apike Cak Percil itu. Nggih. Walaupun dia pelawak kondang, mau tampil dengan event-event kecil. Nggih, Pak. Ya, dalam keadaan pandemi dia mau ditanggap. Nuwun sewu lho, Mbah. Mboten niku, Mbah. Ancene ana tanggapan bosok ora tau tanggapan aku kok. Awakmu ki aja. Aja mbok buka. Ancene bosok ora tanggapan bendina mangan kanji anakku ning omah. Lho kowe muni bosoke aja namatke Kiai dosa kowe cil. Mboten kula bosoke niki kok jenengan tem mriki. Aku madhepe kono. Aku nak rene. Eh, awakmu ki diunggahne ben awakmu ki. Alah diunggahne kok dijelekne neh gak aku apal aku ora bah. Lho tenan iki diunggahne. Ngosek ngene iki yo. Cara percil ki piye to? Wonge yo ora patek pinter. Nggih. Jenenge yo ora patek apik. Nah, sekolah yo ora patek dhuwur. Nah, leres. Suarane yo biasa-biasa wae kok. Rezekine kok lancarmu kaya ngono ki dukunmu sapa to, Cil? Kula mboten dukun, Mbah. Kula niku mboten wonten ngoten niku, sing penting saya itu tanggung jawab kepada istri. Alah, alah. Alah. Karena seorang wanita itu luar biasa. Iya. Bagaimana luar biasanya kalau kita bekerja di rumah didoakan istri tercinta. Apa sih arti wanita? Wanita wadah nitip senjata. Oh. Mosok sak durung mbok teruske. Berarti sing apik iki bojo sing biyen apa bojo sing saiki? Piye to bahasa manite kok iku angel men to sampean iki. Maksud iki awakmu ping pira to? Terjerumus. Awakmu ping pira rabi ping pira? Kok nganti abad takon sing biyen karo saiki ero iki kadhanku biyen iki apal abah karo aku. Berarti awakmu ping pira? Pindho. Lah ya bener to abah iki takon sing biyen karo saiki bedane apa? Lho, ndak lho. Lah nuwun sewu lak ancen lho, ancen biyen wis ora dadi saiki sing dadi saiki ya apik saiki to karo masaku. Lah apik apik biyen pernah pentungi sing saiki aku saiki. Kuwi ngawur. Gimana kita itu harus ngopeni wong wedok? Iya, Mas. Lah piye ampre wong wedok ayu, ya wong lanang gelem ora gat. Nek aku cil, wong wedok apik ki rumah tangga sing apik, aku rapi pidhato mumpung ketemu awakmu. Nggih. Kudu syaraté ono. Napa niku, Pak? 5 kae. Napa, Pak? Apa kae 5 kae? Kowe kelingan ra? Sing pundi, Pak? Nek sing pundi? Sing niki apik, niki tengah niki. Aku tak. Itu asli dari Padang. Mana? Wih, Padang. Oh, ini Padang ya? Ini Padang. Oh, sebelahnya anu Solo 3 ya. Padang. Sing di rumah iku lho, rumah makan Padang kuwi. Oh, Aris Adil Padang. Namanya siapa, Dek? Padang iki. Namanya siapa? Cindy Chaniago. Kalau bisa bahasa Padang, Wah, mboten ah wonten jenengan isin awak. Ya wis aku tak ngisor tak tak ora weruh. Ora apa-apa. Halal, halal. Lah nggih mboten lah, wah nyapol. Cil, cil. Mane kancane meneng-meneng pengajian malah kon kowe dikongkon apa? Dikongkon apa? Lah kok rono kan abah isin duduk mukrimi kok. Maksud iki kon nyopo dengan suara? Bahasa Padang to bahasa ya ngono. Bahasa Padang ra iso. Abah mesti ngono kuwi ngongkon-ngongkon ngeting ne. Aku jane semoh iki. Aku tenan aku netizen plus 62 iki. Kuwi jan wis ampun aku saiki. Lah nyapa? Malah percel nek cah wedok ngetek kae ngono terusan. Ora kancane. Lah saiki iki duwe kesempatan karo abah. Lah abah mbok mboten usah ngono Mas Rek. Wah, gaya Mas es ngene nek kowe ra gelem kowe bae. Eh, kula riyen Mang, kula. Iya wis. Ngono kok sok jual mahal bapakmu iki. Nyapa malah batang napa? Iki aku wae. Contone wong wedok kaya ngene iki lho. Jiro lupatmo kudungan. Paham ora? Ya. Ora model SMS. SMS niku napa? Silite metu sithik. Lah niku. Oh, berarti nyenit. Wong kudungan wong jilbab iki ketok istimewa. Nama meleh niki. Pareng asma sinten Mbak Yu? Norma Kang Mas. Norma, asli Jawa Tengah nggih. Kok ngerti? Kok ngerti? Oh, kok iya. Paham. Kali griyane abah celak to? Cekak. Nggih, celak. Kok cekak pasti men. Sekti tenan. Kok tenan iki? Wis tenan iki. Aku imbuh kok kaya. Didelok to kapan? Griyane madhep ngidul. Lho, kok leres? Ngerti pas meniki. Alah, kok batuk-batukane ketara. Tak omong ngono Dita. Biyen iki jenenge pancen arep seneng karo dhekne. Lha kok rumahku sampean ngarepan omah enek lawang Mbak ya, duwe lawang ya? Nggih, nggih. Ya iya. Sampeyan kenapa ngarepe lawang? Kaya pantesan lawang. Ya Mang, aku wong los Mas sampeyan. Tenan awakmu. Awakmu kok yo ngerti ngarepe omah enek lawange? Kabeh omah pri enek lawange to dadak goblokmu lho rumahku. Nun sewu Mbak. Nggih. Bapak tesih, Ibu tesih. Alhamdulillah tesih. Nggih. Nun sewu pareng asma sinten mau? Norma. Nur nggih. Iya. Mbak Nur. Iya. Remenan maem napa?
Napa? Sekul. Aduh, sekul? Nggih. Oh, lak mam sekul istimewa apa? Heeh. Kowe dirapi ra apa-apa iki danganane ora bocor. Oh. Iya to. Iki wedak barang apa-apa gelem kintalane lho digawe. Oh. Cil jenenge Nur. Nur. Nur iki cahaya. Cahaya. Make metengan. Wow, cahaya yang gampang meteng iki. Dadi listrike mati wis dadi. Oh, ngoten. Lah iya iki istri istimewa. Oh, iya, iya, iya. Nomor kalih menika Mbak. Sing nomor loro. Mbak Bella. Senes. Sinten namine? Pareng apa sinten? Mbak Eva. Eva Bella Nuryani. Apa sapa tel? Tahu. Dadi jowone Eva Bella Nuryani. Alah mbiyen bae mbiyen jenenge kuwi kabotan terus jenenge saiki. Eva Tok. Eva Tok kuwi. Eva Tok. Nggih, Jawa Tengah nggih? Nggih. Solo 3 to? Nggih. Iya. Ngerti lho. Ngerti ya. Omahe madhep ngalor. Iya. Betul. Cil, ngarep omahe nek dondonge. Cil, kowe aja mbok terus-teruske. Suwe-suwe dukunku ra payu. Loh, ora didelok teko bathuk-bathukane, Bos. Mbak Eva. Ora lho, Cil, kowe iki takon lorongmu pas kabeh lho. Loh, nggih. Madhep kidul bener, madhep ngalor bener. Mbak, nyuwangi lho. Mbak, mburine nek pawone to? Nggih, leres. Mburine nek pawone to, duwe kompor gas. Sekti saya itu banget. Tanduran buri apa? Buri enek wit dondong. Betul. Alah, alah. Padahal ngawur kok bener terus ya, Dan. Ngawur. Lah iya. Kita ngarep omahe enek apa? Ngarep omahe enek buk. Boten. Lah, biyen enek buk tapi diulaki ngono lho. Biyen enek buke. Lunyu. Lunyu lho. Kok sik aku arep dadi maklarmu lho. Ora nek bonyah kok. Ngono kok ya percaya kabeh karo aku. Lho lambene dagelan iki bosok e. Kok dinut rumah aku. Eh, Cil. Nggih, napa, Pak? Dengaren pakaianmu dino iki apik. Wah, nggih, napa. Kula kalih jenengan lah, jenengan niku fashion-nya bagus, saya juga harus kelihatan bagus. Kita harus perfect gitu lho. Buat tokoi kabeh lho. Ora usah tokoi kabeh. Pokoke 1, 2, 3, 4, 5. Ini nuwun sewu mboten jenengan, Mbah. Lah menawa sampean piye, Dad? Iye, maksud. Ora siji loro telu papat limo. Wong sing paling sabar sing di delok tok. Yo, yo kuwi. Kliru. Lah, aku arep meleh iki jonjing. Nyapa? Dhuwur nok. Wo kowe ndek. Oh iya penak nang duwe anak iso ngene gejlek ngene. Penak tet kuwi. Kowe iki mbok milih-milih sing bener to, milih sing bener to. Gejlek. Iki lho, sabar-sabar. Nggih, pripun, Mbah? Aku ora mbayangke. Nggih. Iki sapa jenenge, Cil? Mas Kuntet. Mas Kuntet. Kok rabi entuk iki? Nggih. Wong mlaku bareng ngono aku ora mbayangke. Lah nggih mboten apa-apa mbone mlaku bareng tak tekoki lho, Mbak, ngeteri mbae suntik. Kula ngomong ngoten. Nyek-nyek-nyek. Kurang ngerti. Nyek. Ade grup beto aku saiki grupe karo Abah. Iya, iya. Eh, aku arep rene iki. Pripun? Tilpunan, gojek-gojekan dadi rene iki ra mung langsung iso ngene iki. Lho. Niku lho. Rungokno. Dadi sok bayarane aja mbok bedak-bedakke. Lah kok saged terus saged mriki pripun, Mbah? Carane, Mbah? Carane pripun kok ngubungi kok saged mriki? Lho saged. Wong percil alamat ngalor ngidul ngerti apa meneh amplop. Lah kuwi tenan lah amplop penting sak isine, Tet, masamu. Mboten namung ngoten, bincing najan enten tanggapan liyane saged, Mbah. Bincing dicak tempu timan saged bincing. Tenan to, tenan. Dadakan iso pun. Sesuk ora tanggapan ajane mesti iso. Iya, iya, iya. Ya wis ya. Nggih, dalem. Kan laris. Nggih. Kadang kanca-kanca ngene iki dijak. Nggih, oh ngoten. Siap, sementing suantene saya-saya, Bos. Hah? Anu suantene saya-saya nggih, Mbah. Oh, apik ajeng milih sing ndi? Cobi. Cobi nggih. Nggih, nggih. Cobi. Eh, Heng, jajal, Heng. Iki, Mbah. Heeh. Kaya mau lho menyanyi. Ya paling gak lagu kan mbak-mbake mau kan suarane apik-apik. Siap. Jajal, mau tak tes, Mbah. Iya. Langsung nyanyi gugur bunga, bisa, Mas? Gugur bunga bisa? Gugur bunga. Wong wis gugur kandungan kok. Pak Jan, lagu sing apik to. Gugur lagu kok gugur bunga. Lagu iki sing apik, Heng. Maksude iki aku ngetes pancen iso apa ora. Tak kei lagu sing paling angel. Oh ngono. Oh iya iya, gugur bunga. Menyesuaikan. Gugur bunga sing piye ta? Mau kan ayah sampun jenengan nyanyike. Iya. Iki gugur bunga. Saman sing aku sing deklamasi. Oh, pantun kaya anu Abah. Woi, abamu sae lho ayah. Eh, Mas tingtingan. Doa. Nah, ampe yang ngundang dhewe kowe streaming aku ra mbojak, mbok diundang. Bincing, bincing mriko, Bang. Bincing. Bincing, bincing. Acara, Mas. Tanggal 3/4. Weh, ora enek, Mas. 3 siji. Ya berarti sok ben neh lak wis enek tanggal. Nggih, bincing menawi jenengan nganggur ya, langsung jam 7 di iya, iya. Teng Magetan tak sih? Teng Magetan. Niki? Nggih, teng warung tempo tahu. Oh.
tepo. Akeh aku suwine Madiun dat aku mau mangan tepo tahu. Pah, sambel kok remason ngomongi. Asem tenan kok seru iki mampir ning. Lek sek kidul wong tuwek mesti bakul tepo. Leru mas. Lore. Lore sing apik ki bareng tak rasane bah yo. Nyapa? Kuasin. Aku mau yo ngono. Lek jeneng. Ngono apa? Neng Magetan. Oke. Kan nek ngenteni kene kesuwen. Nggih. Aku maem. Lah kan kiai terkenal. Oh nggih. Gua ini bukan sombong tapi takabur. Oke. Padha sami mawon niku. Sami niku. Terus eneng wong pun kan rombongan akeh. Nggih. Kula bayar mawon Mas Kiai lho, wong apik. Wo. Aku kan dadi isin to, Cek. Nggih. Kenapa enggak bungkus? Lah, alah kok kiri diomong-omong nene ngene. Kere-kere tenan. Ayo diteruske. Bisa, bisa. Nadane. Nadane, Mas. Coba. Sedikit ae, Mbak, sedikit. Apa mau judulnya? Gugur bunga yuk lagu. Gugur bunga iki lagu iki mbok sing apik ngetren ngono to, kok wis gunengno wae. Iki sing sedih, Mas. Oh ya. Ayo sebuah lagu gugur bunga. Wah, kersane, Pak, kersane. Heeh. Yeah. Wis monggo. Monggo, wis apa wis los iki. Mohon izin, Pak. Mari kita takok-takok. Lek ngajing ku bae sing penting bungane gugur sik. Nggih. Yeah. Nggih. Sing apik tenan. Aku krungu ketoke suaramu apik kok. Oh, ngaten, Nggih. Nggih. Iki kanggo makna lho. Iya. Ngajian. Iya, Mas. Ngajian. Istighfar sik. Astagfirullahaladzim. Maca bismillah. Hati-hati. Nyapa to? Nek iso delikne sik abang. Kene arep nembang engko iso digang. Kene to sing mbayane pokoke delikne sing gowo awake dhewe kene iki. Ngomong ae lho Mas. Ya piye kuwi ngopo ya Mas? Langsung tek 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 tek. Terima kasih. Kecil. Nggih. Aku kuwi ngundang kowe sak rombongan iku mbayare ora sithik. Nek ngono kuwi aku iso. Saged jenengan? Saged. Ayo tarik sis semangka lagune. Semangka. Tarik sis. Manut lho jenengan iki dadi manut lho, Pak. Manut lho. Manut kula lho nggih. Eh, Ri. Eh. Oh, berarti ngene. Saiki jenengan sing dadi kiai. Siap. Iya. Piro kuwi? Ya. Dudukno lanang mulai. Masyaallah. Mas Percil. Ngaji, pidato. Engko aku tak nuruti perintahmu, Cil. Siap. Siap. Belajar nggih. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hei, dudukno, Cil. Awakmu kuwi lino ngisi, Cil. Iya, ngisi jeding kok piye kok rumah saku wis ora iso apa-apa kok. Tiang niku nopo to, derek. Wong urip ning alam donya niku sing penting ambekan. Selamat to ae, selamat. Cik. Yen mboten ambekan mestine mati. Piyam priyawe dhewe bisa tobat? Awakmu nglakoni tobat e angel. Apa meneh urip kok mung rasan-rasan wae. Napa meneh wong wedok-wedok senengane gibah? Iku enggak oleh sama nilai jenenge gibah. Ngono kuwi. Sesuai tema. Temane napa? Ini tentang kematian. Loh, mati lur. Kabeh kuwi bakale mati. Masa borongo, masa kowe sugih, masa kowe iki mlarat besok apa? Sing pasti kowe iki besok makale mati, bakale bongko. Ngene weh, dadi Pak Yai, ndet kundet. Dalem. Aku tak leren weh le dadi mubalig wis ana sing luwih apik. Ampun, Pak, ampun, Pak. Ayo. Kowe mati e? Cil. Cil. Kowe mati opo? Iki aku tak omong sik, Abah ben iso puisi. Kula salim Mbah Yai. Mbah Yai. Masamu kok rumahsaku. Rumangsamu dadi anu wis. Rumangsamu. Iki ketir-ketir aku iki. Gayane oleh. Terus nih. Wa inna wallaha masabirin. Wis mlebu ayat, wis mlebu ayat. Wis iso maca ayat iki. Ngono lho. Artine napa niku, Pak? Golek ana ning Google akeh. Bener. Wong kudu iso sabar, iso rukun sak padha padane. Apa maneh wong wedok-wedok karo bapak dan ibu semuanya? Saya berkali-kali bilang kepada Anda-anda semuanya. Bahwasanya apa? Pada rungokne kaya Mario Teguh. Ih, kleru aku. Niku wau lho pokoke. Awakmu jeneng Acil, Cil. Kira-kira tak catet ki mau ana kata-kata jumlahe 17. Kira-kira sing mbok lakoni sing dicil. Ngono niku.
sing dilakoni opo bang aku ora tau nglakoni opo-opo. Aku wong yo piyur aku ora tau ngono. Ayate ayat. Ayat. Lah. Niku. Apane sing niku? Nisik to, Bang. Ya ya ya. Jadi kok belajar sama nih. Jadi ngene wae. Tos, Bang. Ngono lho. Iya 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 iya. Lah, niku mau ngoten niku dulur. Dados innallaha masabirin. Kok kuwi neh to aku apal kuwi. La haula wala quwata illa billah. Lah niku kekiatan. Ora nek daya kekiatan saking jenengan, daya kekiatan namung saking Gusti Allah niku. Jenengan percaya. Niku jenengan percaya. Ora enek sampean kekuatan apa ora duwe. Kan jobok ning kono nyoh cil kowe tak kekuatan kowe dadi dagelan. Ya kudu dadi dagelan sing apik. Kowe dadi tukang kibot ya kudu dadi tukang kibot sing apik. Kowe duwe showroom ya kudu duwe showroom sing apik. Contone Mas Dita. Duwe showroom sing apik piye? Sering sedekah. Yang membutuhkan contone dagelan rasa tanggapan ngene iki seminggu pisan Mas. Nggih. Lah nek dagelan seminggu pisan, lah nek ustaz rong wulan pisan. Kok beda, Mas? Kok maksudnya rong wulan pisan sing gedhi, sing bendino enek streamingan ning omah. Ngoten niku. Bah, lho kuwi dadi napa ora ngene jeneng sing temriki. Tutupen lho tutup. Oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Aku ora hafal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Nggih. Nggih ngoten niku. Lah, lagi kok berkate digawani apa ora aku mulih. MC sing masyaallah. Mas, teman-teman Alfa Queen. Cak Percil malam hari ini tampil maksimal bersama kita semoga berkah. Amin. Alhamdulillah. Kula matur nuwun, Mbah. Lho, jeneng ta mriki, Mbah? Kula tak tak. Oke, monggo. Matur sekeco mangke, Mbah. Kene-kene Dik. Rene-rene, iki mah kan link lucu wis ana 15 menit. Nggih. Saiki wayahe ngaji. Nggih, siap-siap, Mbah. Lah, niki kula pengin belajar teng jenengan. Piye ampri dadi dagelan iki dagelan sing lurus, ora mikir neko-neko, ora mikir bayaran paribasan. Ojo mong ngono lho. Aku adoh Banyuwangi. Heeh, maksudnya tetep mikir bayaran tapi ra nemen-nemen lho. Rezeki itu Mas Percil. Nggih, pripun, Mbah? Berbanding lurus dengan 4 perkara. Nggih. Ya sampeyan nggih, Pak, ngaji sik nggih. Kae ning jaba napa kae? Nonton. Oh, nggih, mboten napa-napa, sementing jarak-jaraknya diatur. Ngaten nggih. Nggih. Mboten masalah. Rezeki itu tergantung dengan 4 perkara. Siji tergantung dengan ilmu. Nggih. Wa man arada dunya fa'ali bil ilmi, wa man arada al-akhirata fa'ali bil ilmi, wa man arada huma fa'ali bil ilmi. Opo nggih ora paham. Ora paham. Yo kuwi. Alah, nggih. Saged anu diulangi malih, Pak. Hah? Niku nopo? Saged diulang malih. Lho mboten ngetos. Pengen donya nganggo ilmu. Oh, nggih. Pengen akhirat nganggo ilmu. Leres. Pengen donya akhirat nganggo ilmu. Oh, nggih. Oh, semua pakai ilmu. Pakai ilmu. Kelawak juga butuh ilmu. Leres. Rezeki itu loro, berbanding lurus dengan kemanfaatan. Berbanding lurus dengan kemanfaatan. Contohnya, Pak. Lha kowe rezekimu apik sapa, Mas Percil? Kowe ngedeke grup kancamu pirang-pirang. Kowe kudu mbayari wong pirang-pirang. Gusti Allah kei rezeki wong melalui panjenengan. Oh, ya bener. Mula terus Mas Dita rezeki jenengan melalui Mas Dita. Oh, nggih. Maka perbanyaklah silaturahmi ngene iki lho Mas Percil. Nggih. Tenan Mas, tergantung kemanfaatan. Oh, ngaten. Nek ora manfaat ya berat tok. Nggih. Lho. Wong ngrasake nikmate sugih nek tau kere. Wong ngrasake nikmate bebas nek tau dipenjara. Duh, nyeng kula jenengan. Ngerti kowe tau ning Hongkong dipenjara to? Nggih, sesasi, Pak. Rasane piye? Mboten enak. Mboten enak sasu. Sedih rasane. Sebab adoh keluarga, adoh kali. Niki anu nggih, napa serius mawon nggih? Serius. Kula mboten banyol ya, rasa banyol ya. Heeh. Oh, ya serius iki. Ngaji. Ngaji. Kula niku selama 35 hari teng jerone penjara niku wong kelingan, Pak. Kelingan apa? Bandano rondo ngarep omah lak anyar, Pak. Heeh. Ah kuwi kelingan kuwi tok panganane ora masak enak ngoten lho kula niku iki serius iki serius. Lah kok ora ngabari aku sing kowe cil? Mboten Mas Te, kula niku kelingan bojo karo anak kula ngoten lho Mbah. Heeh. Piye to Cak? Weh, carane telepon nggih mboten saged, bojo anak ya ora iso rono. Ngene cil. Nggih. Pelajaran. Nggih. Rasul mengatakan begini, kowe belajar karo wong sugih. Belajar karo wong kere, belajar karo wong pinter, belajar karo wong goblok, belajar karo wong tua, belajar karo wong nom, belajar karo wong sehat, belajar karo wong loro. Oh, ngoten. Napa wong edan kera tau loro? Sebabe, Mbah? Siji, mangane sembarang. Ora hidupnya apa adanya. Sing nomor loro, wong edan kae ora kakean mikir. Dadi nek kowe arep edan, tunret, aja kakean mikir, mangano sembarang. Kuwi lho, Dat.
Kuwi lho. Wis jare ampir ora kangen pikiran wis edan ae piye. Lah, kono apa piye? Ora sak mikir bojo didol. Edan kok bebas. Bebas ora loro. Bebas gak mikir. Ora mesti aja edan lho karepe iki. Nggih, nggih, Pak. Oh, ngene iki lho Mas Percil ketoke guyon. Nggih. Engko rame viral ning YouTube, apa meneh kok di-share ulang ning nggon namo apa judule? Kula Cak Percil Real. Cak Percil Real ngemek lu terkenal ning kene. Engko dakwahmu mlebu, nglawakmu mlebu. Besok dijarah kae lho Cak Percil nalika dadi pelawak tidak melupakan agama. Kaya gurumu Kirun. Oh nggih, Haji Amin. Kirun. Kowe Kirun Haji kok kowe ora? Dereng. Lah niki tesek corona. Niki sampun haji kok. Kula nu, kula ngawur karo rumah aku. Kula sampun ngilen. Iya, Abah kula nu. Niki kula seksine Bah niki. Niki rencanane tahun ngajeng badhe ngilen. Amin amin amin. Niki jelas lamun jelas sarangan. Mulon iki bahasane muga ngaji. Yo aji, tiang tiga niku lho sareng Bah karep kula. Oh ngene lho Cel. Sok ning akhirat kuwi pripun Bah? Eneng wong ahli salat. Eneng wong ahli dikir. Eneng wong ahli poso. Ning ora mlebu swarga. Lah kok saged? Ngene. Percil ngomong ini, lu kancaku Kirun wis kaji, kuntet wis, oh Kirun wis mlebu swarga, kanca-kanca kudu mlebu swarga, kok aku durung. Terus, eneng malaikat liwat, malaikat, aku ra kenal kue, lu aku kue Percil, pelawak terkenal, oh aku ra kenal kue, wah, lu aku kue sholat, aku ngerti, aku sholawatan, aku ngerti, aku dikir, aku ngerti. Kowe dikeki bondo karo Gusti Allah, mobilmu apik, pendopomu apik, ning kowe ra daftar haji. Masyaallah. Berarti kowe luwih seneng nyempurnake donyamu daripada menyempurnakan rukun Islammu. Haji niku wajib lho, Cil. Nggih, nggih, Pak, nggih, Pak. Kowe aja mendelengi aku, Cil. Iki cerita. Lah nggih kula nggih ngeruwake ngono lho, Mas Te. Lah kowe ketoke kaya aku tak kandhane kowe ketoke kaya mungsuh kok, Cil. Apa ora enak? Mboten, mboten mungsuh. Niki matur nuwun. Wis ora kowe ora sampe melu-melu. Aku akan Percil. Kowe kan durung patek sugih. Kowe urung tak sugih tak sesugih aku. Aku sampun daftar. Iki wis daftar malah. Anak kula sampun kula daftarne teng TK. Lho, iki opo ta? Daftar haji kok TK kuwi. Ya cok cengkelmu tenan. Lah terus malaikat ngene. Nggih. Amarga kowe wis dikeki mobil, tabunganmu apik, mobilmu apik, kowe ra daftar haji, kowe termasuk kufur nikmat. Kufur nikmat ibadah lainnya ditolak oleh Allah. Masyaallah. Lho iki tenan lho, Cil. Aku kuwi pomo guru ngene iki ceramah ngene iki terus aku kowe di acara aku ra mbok undang ra apa-apa wong kowe arang-arang undang kiai. Lah. Ya kalau wingi sampun lha niki perben taun wonten lha niki kena terak corona mboten saged, Pak. Lah kok ora tau undang aku? Benjing. Dia mau benjing kok ngeyel, men. Benceng ya, ya dah dia. Nggih, tak benceng. Ngeten niki lho Mas Percil. Kula matur nuwun. Asal ngeten niki teng lu dilumpukne. Kula lumpukne. Sisihne. Kula sisihne dan ngoten niku. Lho saiki coba rezekmu itu. Napa, Pak? Rezeki mik Mbak. Kene. Eh. Niki Pak. Niki. Eh, rezekimu iki karena kemanfaatan. Coba jenengan biyen karo Mas Yudo. Nggih, Pak Yudo. Terus akhirnya Mas Yudo berkembang sendiri, siap. Mas Percil berkembang sendiri. Okay. Umpomo jenengan isih karo Mas Yudo wong loro iki ra entuk rezeki saka awakmu saking Gusti Allah. Oh, ngoten nggih, Pak. Dadi saking mriku akhirnya bocah loro iki saka rezeki. Iki entuk rezeki. Oh, niki manfaat ngoten niku jenenge. Oh, terus ngene, Cil. Aku ceramah dakwah. Sing penggemar aku sithik. Nggih. Saiki aku ceramah karo awakmu sing seneng dagelan karo sing seneng pengajian iki akeh sing seneng dagelan. Akhire kamu membawa kemanfaatan nilai dakwahku. Nilai dakwahku akhirnya terbawa oleh dirimu dan kau membawa kemanfaatan atas dakwah ini. Amin amin amin. Lho nyon sewu Cil. Nggih. Sok wong mlebu swarga iki rombongan-rombongan. Wah, kuwatah rombongane Pak nggih. Rombongan pripun Pak? Wis cuman delik ngono lho teko. Mas aku teko rombongan sing piye? Kata lho Pak. Kata Pak nggih. Oh rombongan. Dadi sok mlebu rombongan. Umpama kowe mlebu swarga bareng rombongan pelawak lah rada abot. Lah kok saged abot? Kanca-kancamu pelawak ngono kecil kira-kira ana 50 ngono sing kira-kira ibadah salat ana pira Cil? Alah, nggih lumayan tunggal paling. Setunggale kancamu apa kowe? Litune nek kula iki dereng selalu lho, Bang. Nggih niki lah selalu alhamdulillah. Oh nek iya kowe. Nggih. Subuh niku tung tung tok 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 deng subuh iki langsung. Subuh tilem. Tilem. Omong Allah salat rombongan-rombongan nggih sok wong mlebu saka rombongan-rombongan aku sok dilalehe kowe ora entuk rezeki amarga awakmu mlebu swarga amalmu kurang. Oh ngaten. Terus aku diseksi Zi dalem kowe kenal Percil? Percil sing pundi? Percil pelawak ngendi omahmu? Anu kula anu Kanigoro Blitar. Blitar nggih kenal nate kula ngisi ten Magetan ten gene
usahane Mas Dita setiap butik grup. Ape? Wape? Ngajeni wong. Kiai ini orang gue sepatu, dek nenek gue sepatu. Sini ya. Jangkrik. Gih, terus beri pun, Pak. Oh, kue kenal. Gih, kalau kenal. Ada saksi kebaikan yang saya miliki. Nek ngono, aku datang. Mas Percil. Khairunas angfaum linas. Sebaik-baik manusia memberikan manfaat kepada manusia. Kamu pernah menjadi manusia walaupun pelawak. Mungkin ibadahmu kurang baik, tapi silaturahmu baik. Kamu saya ajak Percil Rene. Mlebu bleng. Mlebu. Kono majol suka kurang tus. Mlebu tukang son yo ngono. Wah, tukang son nggih. Heeh. Derek nggih. Iya. Sone kan gue manggili Percil, kuntet mlebu swarga. Begitu mlebu swarga kabeh, tukang sone kan metu wong mlebu kabeh kok. Lah, yo mlebu terus. Iso yo mlebu terus. Nggih, amin, amin. Nah, itu kemanfaatan. Oh, nggih, nggih. Terus nomor 3, sing nomor 3. Jadi ngundang dewe kok jalan lagi. Alah-alah, gue tau. Anu ini kali sharing kok. Iya, rezeki itu berbanding lurus dengan akhlak. Rezeki itu berbanding lurus dengan akhlak. Tegasnya semakin apa? Baik akhlaknya, semakin mudah rezekinya. Oh. Ini loh, Percil, mohon maaf. Wong iki ora tau ngibadah, tapi kayak rezeki akeh. Gue dolim, gue maksiat, gue zino. Gue neng doli. Cengoh. Doli ngerti rak doli? Ngertas. Apa? Nyapok. Yang ngerti apa? Surabaya. Surabaya. Kok yang ngerti? Saiki apik ku lho. Nggih. Doli niku pondok pesantren. Jenenge pondok pesantren Darun Nikmat. Nggih. Rowe. Nyapot ta melu. Kancane ning kono sak 2 taun kok. Lah nyapo ning kono? Parkir. Wah, ketok serius ya Cil, dong rungok kok Cil. Nggih no, serius. Dadi kowe nek arep anu apa kowe jenenge uripmu arep kepenak apik gitu. Rezeki akan berbanding lurus dengan akhlak. Coba Mas Dita ini orang kan menyatet keluarga ini. Okay. Ya Allah, Pak Haji Sukarni anaknya Dita. Nggih. Yeah. Rezekinya dimudahkan oleh Allah. Amin. Amin. Orang tuanya wafat ngundang dikir tahlil pengajian menghibur masyarakat oleh pendengar. Penjenengan, yeah. Orang tuanya tersenyum. Amin amin amin. Wong urip, wong mati tetap urip. Coba Mbak Virus rungokno kae. Saben malam Jumat. Ayo, Rus. Oh iya aku lho seneng aku. Eh rungokno kae. Sing di. Saben malam Jumat. Wek iso randet wis randet. Lah ya apal lho, Bas. Wah, apal iki. Apal, Bas. Oh, jadi ini malam Jumat, malam Sabtu, malam Minggu apal nih. Iki lagu-lagu. Rus, ayo, ayo. Saben malam Jumat. Ini rapal rasa melu lho. Ayau, ayau, apa lho akhir mau lagi jendah. Cahayu tipek dewe. Kenapa pak? Ahli kubur tile oma. Saben malam Jumat, ahli kubur tile oma. Apal. Artinya apa net? Terus apa? Artine ahli kubur tile omah artine apa? Tile omah iki nyuwun anu donga. Lho, nyuwun donga piye to iki? Lah jalan-jalan ning omah balik ning omah iki lho. Lah ngindaki omah. Lho lah ya njaluk. Njaluk, njaluk, Mbah. Dadi saben malam Jumat ahli kubur ki tile omah. Oh, mulih. Neng kuburan ana kendaraane, neng donya ana kendaraane, neng akhirat ana kendaraane. Oh. Kalau di dunia ya kendaraane sing didol Mas Dita kuwi. Nggih, mobil, gih. Sepeda motor. Niku tentu. Neng alam kubur burung berwarna hijau. Ngene iki. Iki kendaraan kubur iki. Ngeten iki. Adek kok kleher. Jangkrik tenan. Terus pripun, Mbah? Terus mriki ora usah dicopot, alah. Terus iki kendaraan. Terus mriki niki eneng kantongi. Beri kantong. Dia masuk ke situ saben malam Jumat pulang ke rumah. Oh, jadi. Tilik anak putune, kilek. Ini ki Pak Sukarni ini ki juga pulang. Nengok anaknya, nengok cucunya. Mulo biyen eneng wong urip niku ngimpi ketemu bapak ibune. Oh, ngoten. Nggih, kowe ya tau, Cel. Ngimpi ngono. Nate, pripun? Nggih, nong dimpeni. Lah, lha nyapa lo, Cel? Ndak apa-apa. Sopo ketemu sopo? Kancaku. Bapak ibu itu. Bapak sisek. Ibu sisek bapak sisek. Bapak pun mboten wonten. Bapak mun. Surga-surga surga tempat. Amin. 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 Terus niku lho Mas Percir. Saben malam Jumat dadi mulih do tilik ning omah. Arep nopo? Coba Mbak Virus. Mbak. Kanggo njaluk donga wacan Quran putu wayang. Kulo kowe nek
langsung kae kudune kowe cel sak durunge kowe nglawak sak durunge kowe ndek acara kirimi Fatihah bapakmu sing wis edo. Nggih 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 sampun. Nggih nggih Pak. Lho tenan iki cil. Nggih nggih nggih. Nggih nggih Pak. Niku tetep kula. Lah kowe nek malam Jumat biasane napa? Doremi. Ya ampun. Ngaji ngaji. Lah kuwi canom-noman lho sing ngelenyit-ngelenyit iki. Lho dene kamu. Lah kok nek Facebook mbok malam Jumat iki lembung apa weh? Malam Jumat sunah Rasul. Ngono kuwi nek Facebook lho. Eh, Cil. Ora bener, Cil. Malam Jumat sunah Rasul. Nggih. Sunah Rasul itu dalam arti kowe kon dzikir, tahlil, maca selawat, yasinan. Alah, kira pikirane itu mboten ngono. Kowe nek arep kumpul bojo aja malam Jumat, Jumat bengi. Malam Sabtu, malam Sabtu. Yang disebut Lailatul Arrohib. Kowe nek malam Jumat kon ibadah sebab Rasul poso Senin Kemis. Senin karena hari lahirnya, dino Kemis pas kirim amal. Nah, malam Jumat kirim amal dicatet percil upluk-upluk. Lah, kleru dadi kleru iki. Kleru. Dadi iki Sabtu malam Jumat rasa nrimo tanggapan. Iki kusune dikir ngaten lho, Mbak. Manut. Nggih, nggih. Wes iki dipodhok sik. Teruske ra lagune. Lho, nggih no. Nggih, nggih. Ayo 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 terus sik. Nggih. Engko bareng iki tak pecen nyanyi. Oke. Lamun ora dikirimi banjur bali brebes mili. Alah tocil cil. Napa, Pak? Kue cilik tak gedekke, loro tak tambakke. Kue dadi pelawak terkenal, bojo ayu rezekimu lancar. Aku malam Jumat tak kon macake Fatihah wae ra iso kok cil cil jenenge percil pencilaan tenan ngono kuwi lho Pak nyapa kowe sabar aku sing lupa ta Pak ya wis sabar to cil opo-opo iki awakmu yo kudu sabar nrimo lha lek nek aku wis aturi apa mau ci anak wis ngerti lah biar ra ngerti ya ngomongi mbah yai iki dulu kok nek cil awakmu iki cil malam Jumat iki kirim Fatihah karo bapakmu. Aku mau bisa dukung karo apamu ya. Omongane Mas Sinta. Kenapa? Bensinnya kau nambahin Siti. Alah opo. Nyapo-nyaponan. Gak kancani nangis aku ora nangis. Nyapo nangis bareng. Nggih, Pak, nggih, Pak. Iki lho, nangis wong tuane. Terus kaya Jel. Nggih, nggih. Iya. Bali nyang kuburan. Ahli kubur datang isa. Oke, oke. Baline kubur. Kubur iki ana masyarakate, masyarakat kubur ana. Mula ana makam muslim. Nggih, nggih. Ning ngono ya rapat, bengi-bengi kumpul Pak Sukarni teko. Piye anakmu ni, mbok ingi malam Jumat. Wajos. Sing nomor loro, Mas sinten niku? Ya? Mas Rian, gek dikir tahlil sak bojone. Putune gek maca selawatan. Amer. Wah, terus bojone Dita gek sedekah. Lah Dita nang ndi gek ngetril. Wah. Lah, ora mah. Ya ora penak Mas Dita. Ngono ki lek ning kono Pak. Lho, anakku selawat. Emang ngetril Mas. Terus kesik. Gek terus. Ayo, Mbak. Dia, Mbak. Lanjut, Mbak. Apa nih, Mbak? Entek no. Cil, kowe durung dibojo, Cil. Niki? Wah, wong apik. Mbak. Nyapa? Ya lah, lha kok bisi? Mas Percil sampean ganteng. Lah, nyapa lho? Apa kowe iki? Ngene-ngene. Apa tenan kok piye? Kowe ndak kru. Kowe ndak kru. Ora. Oh, ya rungon-rungonan aku berarti. Leru aku. Sing ngomong ganteng ya sapa? Ya, Pak. Kene ra krungu cedhek lho, Mbak. Lha nyapa guyu? Alah, padine sir aku ta kowe. Mbayai lho. Oh, enggak. Betul, Mbak. Nggih. Ayo kae kok. Nggih, betul. Yo, terus nggih, Mbak Virus. Mbak. Kebacot temenan. Gir anak turunku. Kebacot tenan, Ger, anak turunku. Dita. Ngono iki. Pecel. Nggih, Pak. Kowe iki tak didik, tak ulang, tak gedekke. Ora iso turu, tak turok-turokke. Loro tak tambake. Aku dongake kowe. Bangeten kowe saiki aku mati ra iso apa-apa kowe. Hi, nggih. Goblok percili. Garek dongakne ora gelem. Wong tuwa kepengin njaluk donga tok, Cil, ora njaluk apa-apa.
Lho, dat rungono. Ngono lho, Cil. Kowe iki lho. Lah awakmu kuwi lho sedaya aku barang. Nggih, nggih, Pak. Terus. Kowe ora wirang padha menganti tinggalanku. Kowe ra isin. Ra isin. Kowe do nyekek tinggalanku. Badok kowe. Iya, iya. Gaglak warisanku. Ayo ngomong ngomong apa? Swadek delasar ngomalan kok macam ngutal. Nggih wabel. Kabeh. Kowe do mangan tinggalanku. Hmm. Kowe do mangan warisanku. Lanjut. Lamun aku bisa mulai ning alam dunia. Eh, kowe. Umpama aku bisa urip ning alam donya. Kowe cilik tak gedhekke, lara tak tambahke, bondo tak sekolahke, bondo tak tinggalke kowe. Ning kowe ora iso ndongake aku. Ngerti kaya ngene, kowe biar lahir tak pites tak bakake kirik kowe. Piye? Mbok wani ora? Ora wani. Aku wis kok ngarep wis kapok. Iki ndonga aku pokoke dina pokoke saiki. Jalinan. Ndonga piye? Nggih, nggih. Piye doane iki, Bapak? Khususan almarhum Pak Sapuan Fateka. Oh, bapakmu jadi Pak Sapuan. Sapuan berkah. Nggih. Moga-moga bapakmu bangga di bapak, di anak kaya sampean. Amin. Amin. Gelem ngaji, gelem ngelawak, barokah. Amin. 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 Tapi sakit sukses lho, Pak. Sukses. Mulih pendamping do iso maca Quran api-api. Aku kerep nonton kowe, Jeng. Niki nggih mboten nonton, Pak. Niki bapak nggih sedo. Kula nggih sedo wis dadi. Kowe bapak sik. Sik. Patenono. Iya aja kurang ajar lho. Wong tua kon mateni iki lho kok iso. Sabar, sabar, sabar. Aja emosi sabar, sabar. Nuwun sewu, Pak. Arep ning ndi? Nuwun sewu. Arep ning ndi? Iya. Iki apa? Bapak sing gesang kok. Lha ben iso maca nel patekah mau bener Jumat. Ngerti kedadian kaya ngene. Bondo ora iso mbok manfaat malah kok maksiat. Ngerti kedadian kaya ngene. Jawab PP wong tua. Wong tua jawab PP, Pak. Bakal tak ringkesi pondoku sing isih ana. Umpung ngerti bakal kedadeane kaya ngene, tak dol sawahku, tak dol kebonku, tak ge munggah kaji. Leres, Bu. Ngerti kedadian kaya ngene, omahku tak dol, tak ge ngundang Kiai Fauzi karo Petris. Amin. Aku mong bisa ndongakne awakmu, awakmu muga-muga bapakmu bali ning donya entek donyamu. Ayo. Bapakku iki urip, Bu. Mas. Muga-muga tak ndongakne bali yo ning donya. Piye? Udah nesu. Nyapa? Nyapa? Ndonga apa kowe? Bali ning donya bapakmu. Piye? Entekne warisane ben kuwi. Mas ngene apa Bapak? Mas Kundet, dalam Mas Percil iso nyanyi lagu malam Jumat. Nggih. Saget. Saget. Nah, sama Alpha Queen Cak Percil malam Jumat. Lah, sing pundi apa? Ya iki mau lagu iki. Alah. Eh, apa apa apa. Eh, apa apa apa. Iso, iso awakmu iso apa ora? Oh, sugiran iki. Lah kok kesau-sau. Iso apa ora? Lah nggih genah. No, no. Alah, aja malam Jumat, malam Sabtu niki saget. Malam Sabtu sing dira. Lah iso malam Sabtu kae lho. Eh, sing ciptaanmu iki lho. Eh, penonton yang ada di rumah, bagaimana sebelum kita lanjutkan? Ini ada dua. Habis ini kita zoom, kita dengarkan dulu Cak Percil nyanyi bersama teman-teman. Oh, siap. Malam Jumat. Nembang Cak Percil. Nembang mboten napa, Pak? Eh, nembang mboten napa. Mboten napa-napa. Nadanya A, Mas. A, A coba, A. Niki anu nembang bebas mboten napa, Pak? Bebas, bebas. Nggih, monggo. Jenan jenan anu pun. Nggih, nggih, nggih. Jenan istirahat riyen, Mas. Tet. Eh, Tom. Aja ndungakne bapakku mulih tak tak becok cengeng ngono. Lah awakmu ndungakne kancane bapak kon mati lho. Ayo. Eh, apa? Lagune apa? Lagu sing terbaru. Tarik but. Ya iku lah. Padang bulan iki. Oh, iya. Disesuaikan. Oh, padang bulan. Iya. Dan bulan. Allahumma lan. Iya. Tarik sis. Semangka. Kini tinggal aku sang. Trek tenan kowe iki. Apa mantek iki dagelan kowe. Kita sentimen gitu. De. Kini tinggal. Napa niku? De Mas. Ya. Allahumma. Eh, Mbak, monggo, Mbak. Allahumma.
saniki? Boten, bari mantul bodo, man. Mantul bodo. Napa ngebari koronase perongos. Nesu aku karo tukang kibot. Judule apa, Pak Ndet? Eh, kibotnya lagune judule. Dipasne menyesuaikan Padang Bulan. Menyesuaikan. Oh, siap, siap. Padang pengajian virtual Padang Bulan. Oke, lagune Padang Bulan berarti. Nggih, siap. Allahumma, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilahi salatan Pripun? Pripun, Mbah? Pripun, Mbah? Jos. Nggih, Mbah. Sekedhik-sekedhik mawon. Eh, wae. Padang bulan. Heeh. Padang dhuwur. Padang bulan. Padang saka kula. Cita-citae urip ning donya. Kang ketuntunan, Mbah, sing alon-alon. Sebab popo urip ko alon-alon dimen kabeh panjangkane bisa kelakon dimen kabeh panjangkane bisa kelakon sakit man jos nek pancen cerdas kulo tak ngerti, Mbah. Wow, kowe tau tak jak pengajian neng Tuban. Lah stel percil kan bar ngaji. Nggih. Terus sing dadi nganten tak kondongani percil. Nggih. Lho kok saged, mandi dadi nganten kok rong sasi dongani percil wis meteng petang sasi. Berarti cerdas niki. Rong sasi meteng petang sasi. Istimewa. Bah. Gedeng. Mboten klentu to niku. Eh, mosok dadi nganten rong sasi kok metenge wis petang sasi lho. Lah sing metenge ya percil. Ha. Ya aku. Berarti percil niki cerdas. Cerdas saya itu. Oh, jadi tak kau ini. Apa ya? Kemana tak kau kulon? Padang bulan. Bulan nek padang soko etan. Oh, ya, jadi cerdas. Kudu iso jare pinter, jare cerdas. Sing piye? Sing piye? Sing piye? Pak, padang bulan, padange saka etan. Pisah sing biyen akhire entuk prawan. Pisah sing biyen akhire entuk sing prawan. Sebab popo kowe ka entuk prawan. Golek sing prawan bocahe durung pengalaman. Golek sing prawan bocahe durung pengalaman. Iso iso padang bulan isik bulan padange saka kidul kidul urip ning donya kudu gelem kumpul. Sebab apa kudu gelem kumpul? Akhire kumpul dongane bisa kinabul. Ayo padha kumpul dongane bisa kinabul. Pinter pinter nek padhang bulan. Iya padange saka lor.
Lor. Sekolor. Dari murid Mbak Yai. Iya, kudu iso lho, kudu iso lho. Lor opo? Halo, Lor. Ya saya tak golek nek sik. Urip ning iya. Urip ning donya, urip ning donya aja nganti kendor. Sebab opo? Lah, nganti kendor. Kowe ketau sebab opo ae kowe. Kowe pikir koyo kowe jenenge wong takon ngono kuwi. Takon. Sebab opo sing takon? Sebab opo aja nganti kendor. Nganti kendor penggaweane iso molor yen nganti kendor penggaweane iso molor tanggung jawab disiplin padang bulan berapa padang bulan lho bulane seko dhuwur urip donya urip bisa jujur eling karo kubur bur karo jujur sebab apa kok eling karo kubur. Ayo jawabane. Ben uripmu, uripmu bisa makmur. Ora ngawur karo makmur. Padang bulan. Ya. Padange saka tengah. Tengah ya apa enak. Srengenge teko kenah ora mletek kabeh ndase wong. Tengah. Kowe iki gawe lagu golek-golek kowe iki kancane bebosok. Iso ora? Iso ora? Iya. Tengah. Tengah ya piye to? Padang bulan. Padange saka tengah nek nyambut gawe aja ngasi wegah. Oh iya ya nyambut gawe aja nganti wegah. Sebab popo. Alah sebab popo nek aja nganti wegah. Uripmu rezekine bisa barokah. Tur dianggep ngibadah. Padang bulan. Bulane wis entek. Entek bulane ket mau teko tengah. Bulane ya wis meltek. Aku ngono golek pantun sampai golek. Sebab opo meh kowe golek. Aja takon wae suwi-suwi cangkemmu tak kekrek. Ya nesu. Lah opo? Nesu. Kene golek kono kok sebab opo? Ora kancane merongos ya kene. Mas Percil, kita ini banyak yang dari masyarakat yang ingin ketemu sama Cak Percil melalui Zoom. Oh, monggo disapa dulu. Monggo badhe foto-foto jenengan mriki teng Cak Percil. Zoom iki. Monggo Zoom. Mas Zoom napa? Mas Zoom napa? Mbak Zoom monggo mriki. Mbak Zoom napa? Wah, wis gak pengalaman namamu. Kae gelo. Oh. Ayo. Monggo Mbak Zoom. Mbak iku lho. Kae lho. Walah TV to. Iya. Sampeyan Zoom jarene. Zoom iki ya enek aplikasi lho anu dhele. Oh, aplikasi. Dosa kuwi ae do nek. Walah. Nggih. Wah, Kang Parman. Halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lho, Mas, lha kok meringis? Mas, urung muni, Mas. Untumu lah. Dikondisikan. Iya, Mas ya. Kae lho soponen kae lho. Iki lho ngelokne, Mas. Halo, assalamualaikum. Halo. Mas, assalamualaikum. Hei. Kita utang apa? Omong apa? Orang ini ya, urun ya Mas. Ya. Kamera nih. Tolong Mas, passwordnya apa Mas? Passwordnya ya. Halo Yi. Malah glekeken pita sama nih. Hei, ngosek le nyapa. Tak bak pelerane. Oke lo. Oh, waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Halo. Dan nama siapa di mana? Anda mendapatkan Ale Mas Tutu. Mas Joni. Dereng Mas, dereng. Oh, nggih. Saking pundi? 2 juta rupiah. Tutu wis. Dari kita sinyalnya angel. Sinyalnya sulit. Sedang perbaikan teknis. Oh ya, siap. Mas Percil, jih. Sambil menunggu perbaikan teknis, jih. Kita gimana? Angke niki, kersane niki napa? Napa pripun? Napa? Oh, iku lho. Halo. Halo. Piye kabare, Cil? Sehat. Urip ta kowe iki? Yo urip no. Urip nek kene teko urip. Rene awe, ya cok cengelmu. Sabar. Kaca dipatekne kok. Bener ditakoni. Takok yo ora. Ajar takok. Nggih, sepuntene. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum, Cil. Waalaikumsalam. Nggih, Mas. Asmane sinten, Mas? Sing masuk sing marai. Malah ngomong dhewe piye bisa. Halo, assalamualaikum, Cil. Oh, ki mau suaramu to, jangkrik. Ya, suarane koyo ora laris. Mulane kono meneng kok kene ngomong. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ngesek, Cil, coba sing jawab aku tok. Nggih, wis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bedane Percil karo aku sing jawab lurus. Oh, benten ya. Daleme pundi, Pak? Madugondo. Madugondo. Walah. Endi ya kuwi? Ora ngerti om bengok banter iki. Magetan kita magetan kuwi. Nggih. Pripun, Pak? Baje matur napa kali Mas Percil? Salam kagem Abasari. Yo nggih, Basari, nggih. Nggih. Bu Haji Herwin niki lho, Pak almarhum Pak Haji Sukarni seneng diwafatku didongake nggo ngibur masyarakat, berarti keluarga bermanfaat nggih seneng kulo dotokan jowo kae. Wis semeni lho kowe iki. Sok nek isbar pandemi, Cak Percil payu Ustadz pidato diundang bareng. Niki jalane saka Pak Haji Sukarni. Barokah nggih. Amin. Amin. Oh, wis dene kene. Saiki ngaji ya Mas Percil? Nggih, nggih. Iki meng arek setengah jam kok, Mas. Alah nggih, gampil, Pak. Napa kok niki ature Mas Dita wae. Mas tambahi durasine ngoten. Nggih, nggih. Oh, ngoten mau. 5 menit. Kok sithik momen tambah 5 menit somben neh, Mas. Oh, Cil. Mau kan ngaji sik nggih. Makai bariki enten lagu khusus yang diciptakan oleh teman-teman Alpha Queen untuk Cak Percil. Yes, siap. Terima kasih cantik-cantik. Lah wong aku. Nganu lho Mas Percil, iki teman-teman ini akan dicatat pemirsa yang ada di niki channel YouTube-nya, ya, YouTube. Cilik Pengajian Padang Bulan. Wo ngaten, channel napa Pak? Pengajian Padang Bulan. Niki Makan. Dalam sejarah Cak Percil yang nonton subscribe-nya baru 1500, yang nonton puncaknya sampai 1300. Wah, luar biasa. Wah. Terima kasih untuk yang nonton, jangan lupa subscribe, like dan komen dan share. Di anda semuanya apal net di tukang YouTube. Channel apa? Apa? Ku mau. Apa? Padang Bulan. Hah, nggih. Cak Percil sing nomor 4. Nggih, nggih. Rezeki itu berbanding lurus dengan makanan. Kok sakit? Untuk kesih pripun? Semakin halal makanan yang kamu makan, semakin rezeki gampang. Karena doa akan dijawab dari makanan yang halal. Wah, ngene lho Mas Percil. Ngene contohnya pripun? Contoh ngeten. Nggih. Jenengan donga, ya Allah, muliakan hidup kami, sejahterakan hidup kami. Gusti Allah ngomong ini, loh, aku mau suci, ini sing mbok pangan barang sing haram. Ya aku rak bakal krungu suaramu, Mas. Wis, lugu ngene Mas Percil. Output itu ditentukan oleh input. Nggih. Lah ngerti Randet? Nggih, ngerti. Apa? Ruh output niku keluar, in niku ke dalam. Output yeah. out in. Nggih. Ya. Nggih. Apa sing mlebu apik, metune mesti apik. Nggih. Contoh Cil, Percil. Nggih. Ya kan wonge pinter, rezekine halal, kumpule wong apik-apik. Apa kepidak sikile munine piye? Masyaallah. Masyaallah. Innalillah, astagfirullah, subhanallah. Coba kancamu sing ning prapatan sing rapau pengajian gaweane mabuk-mabukan mangan barang sing haram, kepidak sikile munine piye Cil? Katakan sejujurnya, Percil. Cok. Jangan kok jujur ae. Lha mrene yo ngono ta. Aja banter-banter. Aja banter ngono ku lho. Gayamu mau ditakoni pertama. Astagfirullahaladzim. Tuman ge Percil ngomong ngono. Kowe tuman padahal bola-bali. Iki Cil, iki karo mediamu disotek ra Cil iki? Nggih to. Tolong kula matur nuwun ditit kan nggih. Sensor. Aduh, ora usah wong siaran langsung. Waduh. Nyapa? Masyaallah. Lah. Getun ya, getun. Mbok puter ulang neng reel Percil sing nonton jutaan. Nggih. Kok viral. Amin. Percil ngaji ya Allah. Percil ngaji ya Allah. Lah iya lho Ti, kalau ni lho masae koyo ngono kok omong ayo Ti. Subhanallah. Gibah niku jamaah. Lah iya. Nggih. Saiki inti Mas Percil. Nggih. Niki kan hall atau swindu. Nggih. Ngene Cil, kowe bektiyo maring patang perkara iki. Oh niku wau. Patang perkara. Siap.
Ben, iki mau le kulon iku Mas Percil nek pidato tak kei angka-angka. Oh ngoten. Supaya tujuannya Pak untuk gampang dipahami. Nggih, nggih, leres-leres, Pak. Nganu. Patang perkara iki sing njenengan nek bekti patang perkara iki njenengan bakal urip tenang dunia dan akhirat. Amin. Amin. Siji bekti karo Allah lan Rasulullah. Nggih. Wis bekti tenang. Wong ibadah ora pernah kok uripe kon barokah. Lah. Salat ora dilakoni kok njaluk rejeki. Lah, nyumbang ora tau kok mantu kon bati. Yo. Apa? Wong iso kaya ngono. Heeh. Nggih. Nah. Sapa? Siji. Nggih. Loro. Bekti karo wong tua. Kowe bakal tenang uripmu sebab ridho Allah dari ridho kedua orang tua. Ah, bener. Iki contohnya Mas Dita sama adiknya Mas Rian. Mas Rian. Sik kulo nang kene, Mas Rian. Karena bekti kepada orang tua dimudahkan rezekinya. Amin. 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 Buktinya apa? Ngundang awake dhewe, ngundang kiai, ngundang Cak Percil. Nggih, nggih. Dan saya mewakili Mas Dita, Ustaz, saya pasrahkan Mas Percil pada panjenengan ucapan terima kasih. Nggih. Sudah saya sampaikan Mas Dita. Yes, sami sami. Kula matur Mas Dita. Kula yo matur suwun Mas Percil melalui panjenengan. Kula yo entuk rezeki, yo entuk tambahan. Nggih, nggih. Muga-muga barokah. Amin. Napa to? Matur suwun. Nggih, matur suwun. Maksud wis diwenehi, Bro. Aku iki sadurunge corona wis lunas ira nek apa-apa duit aku yo utang ku ning awakmu. Iku wis lunas. Bongkoi. Wis matur suwun kok. Aduh, iya engko tak kei brengkes karo sate ayam gowo mulih. Timbang ora tau mangan. Iki Cak Percil di sini tidak menerima bayaran, tapi berkah syukuran tanda kemuliaan, bukan lagi soal materi, karena di sini adalah kemuliaan untuk agama dan dakwah. Alhamdulillah. Rumah. Ya alhamdulillah kalih matamu iki lho. Wong sing nampa jenenge Cucu Percil jenenge Deni. Iki piye to, Cil? Awakmu gak gelem nampa. Alhamdulillah awakmu wis sadar saiki. Tenan gelem sedekah ora gelem nampa bayaran. Lha sing nampa sapa? Nyapa kowe tekok malah sadar-sadar lho. Ya alhamdulillah terus awakmu. Lha piye iki kok aku bayar awakmu piye? Aku njaluk tolong utang sik dino iki ya. Ga iso, Cil. Kowe aja geger lho kene. Lah iki malah geger lho, Pak. Aku adoh Banyuwangi lho. Iya, yo ngene lho, Mas, ngene. Arep nyapa? Ngaji sik, ngaji sik. Aku cilik ndek, Cil. Iya, roh. Cilik ndek. Ora enak cilik dhuwur ora enak. Nggih nggih Pak. Siji, wong ku nek bekti karo Gusti Allah. Nggih. Mesthi engko bekti karo wong tuwa. Nggih. Ibadah itu iso kusuk nek bekti karo wong tuwa. Nggih. Doa orang tua terkabul bila engko taat kepada Allah. Siap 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 siap. Kalih niku nggih. Siji, telu. Kowe bekti karo keluarga bakal sehat awakmu. Amin. Bekti kalih keluarga. Yo anak bojo. Oh, nggih nggih nggih. Sehat. Kenapa? Rasul mengatakan baiti jannati, rumahku adalah surgaku. Surgamu bukan di rumahmu, bukan hartamu, bukan mobilmu, bukan uangmu yang ada di bank, tapi keluargamu, anak dan istri. Ya. Nggih. Oh, kowe kontet lho karo bojo gemati. Lah gemati. Bojone turu wit yasinke yo. Nggih. Gemati. Ndang golek liyane. Entek-entekane mung. Ora ora. Ora net guyon. Ora sanesu. Guyon. Sing nomor 4, sekawan, kowe bekti yo karo guru bakal manfaat uripmu. Amin. Aku Mas Pecel. Nggih nggih nggih, Pak. Mula iki tak kandak kesisan mumpung ketemu kali panjenengan. Mula kula nek dadi ustaz mubalik, ora kaya liyane kudu bekti sungkem. Ora, belum tentu aku luwih apik nimbang awakmu. Belum tentu awakmu luwih elek tinimbang aku, belum tentu. Semua tergantung akhlak. Leres, Pak. Awakmu goyang ki amarga ketika di panggung. Percil, Mas, aku ngerti dhewe. Sanger subuh tangi, salat jam 3, jam 4 tahajud. Iki. Iya ta ya? Iya, Cek. Iki. Percil jenenge. Omahe anu Semarang. Eh, Semarang. Oh, Percil Semarang kok duduk. Sanes niki to. Kowe nyenyek wae. Nyenyek aku. Batinnya aku wae. Abang Fauzi iki gak kleru kok piye to? Subhanallah. Ki panggung ketemu. Eh, Alfa Queen. Ini kita akan memuncaki acara. Saiki selawatan bareng yang lagi hit. Nggih nggih napa? Apa judulnya? Anu Mbak Cindy. Hah? Awalul Kafi. Awalul Kafi. Okay, okay. Teman-teman, sekarang kita berdiri, kita pantunan bersama. Oh, ngaten. Nggih, Pak, nggih, Pak. Nggih. Mekke ngadeg rene. Sae Mas Percil niku. Saka ngendi iki? Saka ngendi iki? Dereng, yuk. Mbak Norma dulu, ya. Monggo Mas Percil.
disoteng kok Mas Cil. Gah aku mbok. Sae Mas Percil niku sae subuh. Aku mbok nyegah aku. Limang wektu, Pak. Limang wektu niki mesti niku. Apa? Limang wektu. Limang wektu niku. Mesti. Nggih. Amin amin. Wajiban. Kuntet iki bojone turu dipoyok Yasin. Saking turu kok ya saking gemati. Gemati. Gemati apa ndang bongko kowe Mas aku. Ayo. Norma, Norma Bo, dulu. Teman-teman niki ini tadi waktu berangkat ke sini Mas Percil mempersiapkan untuk nyambung tali silaturahmi, disiapkan syair-syair untuk warga dan gilo. Cak Percil real. Wanita-wanita sing setia, wanita-wanita sing setia karo wong lanang. Bojoku lho, bojoku iki wanita religi. Arep nguripne lampu niki lho iki, Mbak. Bismillahirrahmanirrahim. Dek. Mateni. Mateni innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Luar biasa. Lah ya, mbok wacane Yasin. Kuwi ke religiin nek. Ayo, ayo, Mbak Norma. Ayo, Mbak. Nungguin ya. Iya dong. Ah, dari tadi dak nyanyi sih. Ngomong apa arep ngomong apa? Cepet-cepet nih, durasi, durasi. Mboten napa-napa, kalimat kita terus nih. Dilos, diloske, diloske. 5 menit. Atau jam kali mangkene, Bang. Kembangkan dil ngarep dupo kanggo sembayang kulon proko Cak Percil sekalian konco Muka-muka dadi keluarga. Amin. Ngono ra muni ket mau lho. Nyapo arep nyapo. Dia ngerti kok ngono ket mau wis langsung nyapo tanganmu mlebu sak nyapo. Nyapo to nyantai to nyapo. To iki keluargane dhewe. Kok kok kok. Ya jarno. Kok kok kok. Wong edono weweh. Anu Mas Dita nyilih ceket mas ndak Mas. Wong arep meneh iki koso. Aku ra gowo. Aku ra gowo. Nah. Nanti tak percaya harus jawab lo. Nggih pun kula paksa. Alah, diampun. Dijawab sik sapa? Rian, kersane iki Rian. Kersane sedo. Ya yo, Mbak. Jawab opo ora ngomong kancane nggih ngenean barang sampean iki. Mateni dagelan sampean. Sing mau diomongi Mbak Yai lho. Iya, ya, ora. Ya terus terus. Blah blah. Tak jawab tak ringkus. Golek banyu neng pinggir kali. Golek banyu neng pinggir kali. Ayu sekali. Yeah. Ya ya ya. Nek pinggir kali akeh suket. Golek banyu pinggir kali akeh suket. Ya. Yeah. Wah, ket iki opo iki? Ya ya. Terus Cak Percil ambon nganti lali. Nggih, nggih. Mergo aku sayang banget. Alemboy. Layak ketone kono nglirik aku ae. Heh, kaono no. Takono no sandale nomor piro? Takono. Sayang. Sandale nomor piro, Mbak? Saman. Nomor piro? Sandale. Gampang, Mbak, Mbak. 38. Ndak, 40. 40. Mm-hmm. Oh, nyilih, Mbak. Nyilih bojoku 40. Tukone. Tukone duwe mbae sakil yo rumah sana. Sip, sip. Iki sing nomor 3 iki. Kamu Mbak pakai bahasa Indonesia ya? Bahasa Jawa. Oh, lha Jawa. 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 Leru aku. Ndak apa-apa, Om. Ndak. Om. Ya. Wes. Alah. Om iki mati. Alah, kok iki terus nyapo celuk Om? Kudune ngene lho, Pakde. Talek, Pakde-pakde ne. Yes, ndak apa-apa, ndak apa-apa. Iya, iya. Oke, oke. Coba. Coba Om ingin tahu Om. Om cakep gitu ya. Tambahi cakep gitu. Alah Om rekrok kuwi. Alah bojomu kok Yasin. Yuk. Ayo. Numpak beca nabrak kancil. Blenger beca iki. Numpak beca numpak kancil. Beca ora beca. Beca. Beca kebo. Numpak bahasa Indonesia padang, pedang, padang ya. Iya. Oh iya. Numpak beca. Numpak becak. Numpak becak, bukan itu. Ini tak parahi, saya tak parahi, saya. Bah, keluar. Diparahi, diparahi. Aku segede-segede. Wow, bisa segede-segede. Tapi bosong dia. Bener. Numpak becak nabrak kancil. Sama tadi, numpak. Numpak becak. Saya.
becak, duduk becak ya. Enak. Hei, ojo cedak. Hei, kenyapa? Bukan mukrim. Jalannya kon marahi sama libak, bah. Ojo cedak, bah. Najis mau gulai. Becak. Iya, becak. Becak. Coba bilang becak gitu. Becak. Aku. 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 Cinta. Cinta. Kamu. Kamu. Aku juga. Tapi kon marai becak kelar. Ah, lebat tak kon marai. Umpercil wedus. Umpercil. Kenapa Mbak? Kenapa Mbak? Kenapa? Kenapa? Aduh. Wedus itu ganteng. Kamu tadi ngomong apa? Wedus. Wedus. Ya, wedus itu ganteng. Kamu tahu enggak artinya wedus? Ganteng. Nah, ya. Betul. Berarti percil wedus. Dus, ya. Dus. Ganteng pedus banget gitu. Ah, gimana, Dik? Cak percil wedus. Ya, kamu gibas ya. Ah. Gibas itu apa? Itu artinya wedus perempuan. Kalau begitu, wedusku milikmu. Gitu loh ya. Kita sama-sama gibas. Ya, wedus itu ganteng. Ayo, ayo, ayo. Durasi. Wedus itu ganteng, gibas itu manis. Ya. Kayak ngerumangsani lah, gibas tenan. Ya. Ulangi ya, Yi. Ya, itu tunggalannya itu loh. Ah, kamu serintil itu loh. Tunggalannya. Mana ngono iki wedus kerce. Numpak becak, Mbak. Ayo, monggo. Numpak becak nabrak kancing. Nah, ngono. Ah, serapi prong. Kalau kamu ngomong bahasa Indonesia. Kamu itu loh udah nikah apa belum? Belum, masih. Songo belas setengah. Songo belas? Tunggalannya songo likur itu ya. Aku sesok. Belajar. Kalau beceng jenengan buntel nih setunggal. Belajar. Salah tenggeri aku lo botok Cak percil. Ini tampil di luar hanya kalau sama Alpha Queen. Oh gitu. Karena bapak ibunya tidak mengizinkan. Wong tuane ora entuk. Soan piambak nggih. J6 kuwi cel. Datang sendiri Cak Percil mau melamar mau enggak? Enggak. Enggak. Dia kapok, itu kapok kuwi wis. Karena ndak mau masih umur 19. Songo belas itu bos. Bener ya? Ya bener. Ya bener. Betul. Itu bahasa bagus itu songo belas itu. Bagus. Bagus Mbak. Bagus. Songo belas. Lanjut. Ulangi ya. Alah sembarang wes. Manut awakmu wes. Aku tak meneng nih kene wes. Manut aku. Numpak becak nabrak kancil. Sandal nyeblok kena paku. Hah? Apa? Apa tak sikat kan? Sabar toh. Apa yang diblok ya apa? Tuh. Apa wi? Ya dimaklumi aja nih belajar. Bahasa Jawa. Sandal nyeblok apa mbak? Apa ini didelik nih? Kalau contoh. Gimana coba? Kita ya, cel, jujur cel. Okay. Iki kira-kira karo sinden mungkin delok limo iki cara dikein nomor, dikei angka sindenmu karo vokal-vokal Alpha Queen iki pira nomere cel? Lah, nomere angkane niki. Angkane. Lah ini sudah 8.5, 8.5, 8.9. Iki 130 Mbak anu. Oh iya. 100 Mas, umumnya 100. Ya, berarti tegangannya tinggi. Dawur. Tahu dawur itu? Tahu? Dawur itu panganan dawur itu. Mau ya Mbak Doko dawur we ya. Itu seperti bakso itu loh, tahu toh? Nggih, dawur. Kaya enak toh umat kaya ngene masyaallah. Ayo Mbak, monggo. Ayo Mbak. Numpak becak nih. Lah becake urung ngale-ngale kok. Apa ora kesel bolak-balik ditumpaki? Becake iki pira ditumpaki? Hancen urung dibayar becake. Numpak becak nih. Ayo. Urene angkot tok. Aku ngguyu. Oh, alah guyu. Mbak guyu, mbak guyu lho, Mbak. Aku guyu. Sampeyan mau guyu aku berarti aku karo percil gendeng
aku ya. Tahu enggak teman-teman Alfa Queen Mas Dita? Malam hari ini Cak Percil baru kali ini 2 jam nonstop di panggung tanpa lelah. Tepuk tangan untuk Cak Percil. Oh, alah. Mungkin baru kali ini Mas ya. Iya. Saya ini loh, kepanggih ini loh. Tahu enggak kepanggih? Tahu. Tahu enggak kepanggih? Kepanggih itu seperti lapis itu loh, Mbak. Tahu ya? Seperti Mbak, kue, Mbak, kue lapis. Iya, kue. Ya, ya, itu kue kepanggih itu namanya. Panggih. Oke, Mbak. Numpak beca. Lanjut. Ayo, Mbak. Sik guyune apa ora? Ayo. Ini tak langsungin ya, Cak. Ya, langsung. Sembarang. Aku manut awakmu. Khusus sampean. Langsungnya kena, mbok ceklek kena. HP-mu mbok pitik ya oleh. Ayo, coba. Numpan. Ben dibaleni. Aku disuruh Cak Kuntet. Wah, ngajar. Marahi sing elek. Bukan Cak Kuntit. Aku disuruh Cak Kuntit. Aduh. Ket mau tak pengen numpak. Becake wis entek wis. Teko burine. Ayo. Sik, hop, wis. Ora, dirampungke sik, ora iso. Engko neh. Ora. Engko numpak neh lho bocah iki engko. Oh, pimpinane sing perintah kok. Ora, sing bayar aku kowe. Ayo, Nduk. Heh. Sing bayar aku kowe, duduk Percil. Bayar kowe aku. Jenengan wali, Mbah. Bose iki. Kapok kowe. Ayo coba. Ayo Pak, numpak becak ya. Kowe iki manajer loro kuwi. Nek golek vokal iki. Ayo, ini kapok kowe. Ya, lagi. Mbak. Enten bintang tamu namine Cak Percil. Percil. Ente bintang tamu nyopo? Enten. Sebentar. Kamu ulangi dari depan supaya pendengar bisa mendengarkan. Tapi jangan dipotong. Enggak. Bayaranmu enggak tak potong. Tambahin. Iya. Nanti tambah Cak Percil 1 juta. Ngecil ya. Ampun aku. Ayo. Dari depan, Mbak, dari depan. Numpak. Ora betul, enggak saya potong yo. Numpak. Ayo terus, ya numpak lagi. Numpak. Ya. Iya. Iya sembarang. Iya. Numpak becak nabrak kancil. Sandalnya blok kena paku. Enten cakep. Bintang tamu namine Cak Percil. Cakep. Mu gondang oleh bojo nomor telu. Hei, kuwi ndonga dhewe lho. Wis ditongani. Balik nana, alon-alon. yang terakhir. Yang terakhir itu yang terakhir, jenenge terakhir itu pertama. Enten bintang tamu. Lihat vokal Ustad. Enten. Lah. Ya kui. Tak kaju ya wa. Iya. Kaget aku paling. Bosone kono tak kaju lah. Kaget aku paling. Yeah. Paling lho kui. Yo. Terus enten. Enten bintang tamu namine Cak Percil. Iya. Mu gondang oleh bojo nomor telu. Cakep. Wonge kuwi aku. Apa tadi? Wonge kuwi aku. Ye, Cil. Delem ora. Pinter. Ngatasi pora, ngatasi pora. Pinter. Alhamdulillah. Nah. Iki lho ora ngerti. Kamu tadi tahu enggak artinya apa? Enggak tahu. Artinya kamu mau dijadikan istri Percil yang ketiga, mau enggak? Enggak lah. Lah tadi mau, katanya mau. Mau gelem. Apa? Iya, mau-mau katanya itu aku. Lah aku enggak tahu artinya. Oh gitu, iya. Kalau tahu aku juga enggak bilang. Iya. Yang penting sekarang ini jangan memikirkan yang apa? Memikirkan yang di sana, Mbak. Sing penting mikir numpak becak itu.
Ayo, satu-satu, satu situ. Oke, ini. Ini Linda, asli Jakarta. Oh, Jakarta. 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 Masih kuliah. Kuliah ya? Heeh, di Akbit. Sinten namine, Bang? Di Akbit, masih kuliah di Akbit. Akbit. Oh, Akademi Biduan. Oh, Biduan. Sinten namine, Bang? Linda, Hajah Linda Solehati. Nggih, tak kula sang-sang sami. Podho, Bi. Podho karo tonggoku. Oh, saya kok lak bojomu, bojomu rongos e. Ora kaya iki ya. Mbak, Mbak Linda. Lak bojone iki mesti ngesek mau ra omong. Oh, iya. Ngen ngomong sik. Aku pesen ya. Sito ae. Nggih, napa? Kowe liyane numpak becak wis ya. Ya, liyane Mbak ya. Liyane numpak becak ya. Ya, ya, Mbak Linda. Wih, ditulis nggo kertas, Cil. Cil. Ya. Ya, Mbak ya, Linda. Kayu gluku digraji-graji. Kayu gluku digraji-graji. Ya, ya. Kembang kandil, kembang melati. Ya, ya, ya. Aku ayu terpintir ngaji. Cak, cak. Turine tak. Kaya aja namatnya percil. Turine cak percil mon siap grapi. Wah, siap. Wis siap. Coba coba Mbak, senyum, senyum. Nah. Ayo ya. Nah, kalau numpak becak harus senyum. Nah, gitu. Ya. Numpak becak. Seperti istrinya Mas Kundet. Numpak. Nyapa kok ngono? Bojone nyapa kok rongos. yang itu. Sama sopo nang Mbah, sama. Ora aku. Nek we ngenyek we. Guyang nek cukup rongos. Sabar, sabar. Sabar. Ya, sabar. Nyapo arep nyapo? Arep nyapo? Innallaha ma'a sabirin. Tak rabi kapok. Mbak Virus, ini Virus. Dulu Jakarta. Oh, gitu. Sekarang kuliah di Semarang, nggih, Bang, tinggal di Kendal. Oh, wonten Kendal. Kendal. Kendal kaline wungu, acara kenal karo aku, lelene mati dikepok. Kepuk nganggo palesane niku to, Mbak? Ndak jare. Suwe ora petuk ya, Jal. Bisa, bisa ya. Suwe ya. Ora. Jangan lupa becak lho, Mbak. Suwe ora petuk. Suwe. Suwe. Suwe ora petuk. Seberapa? Segini. Nada. Nadane Mas Percil. Suwe ora petuk. Suwe ora petuk. Lah, yo bener, bener. Petuk pisan. Petuk pisan. Petuk pisan numpak beca. Balik numpak beca nih. Sing marahi sapa? Sampe sing marahi sapa? Cak Kunten. Oh, iblis iki. Iblis. Naten kok balik numpak beca nih. Tolong senyum, senyum, senyum. Ya, gitu. Mas Dita, ini kalau enggak saya ajak, enggak mungkin berangkat karena tidak mungkin ngundang sini Saniago karena orang tuanya tidak mengizinkan karena bapaknya pemilik perusahaan. Niku mek nang kene iki. Siap. Sama Cindy, Cindy. Kowe gelem rak diundang rene neh? Mic-nya dipakai. Kamu mau enggak diundang sini lagi? Mau. Ah, suruh nyerbeti mobilnya Dita. Nyebret itu apa? Aduh. Nyebret itu ngasih saweran itu nyebret itu. Ngasih, ya ngasih rezeki. Nah, mau ya? Anu, mau membersihkan ya? Mobilnya Mas Dita, mau enggak? Mau. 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 Apa? Membersihkan? Iya. Enggak mau. Lah, ya. Lah kalau membersihkan Mas Dita? Enggak mau. Enggak mau. Kalau numpak becak mau? Apa? Numpak becak mau? Mau. Lah. Wis, ben numpak becak wis. Bareng-bareng artis numpak becak. Senyumnya, ayo, Virus, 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 Virus. Nanti gendang, Mas Percil, gentian nanti bikin kayak gini. Oh, untuk ini ya? Iya. Dat, besok ya? Iya, mau. Orang ngomong apa ini? Enggak sih. Wes, kono, kono, mulia, kono. Sampean aja Mbak Virus, tak rundingan sih. Numpak beca. Oh, cokwi. Lihat nih. Ojo podo. Ya, siap, ya. Ya. Ning tawangan nom tuku kendil. Tuku apa? Kendil. Ning tawangan nom tuku kendil. Kendile pecah di pita wedus. Kendile
pecah tidak pedus. Kendile pecah tidak pedus. Mau ora gelem. Cacak. Terus lagi pisan petok cak percil. Iya cantik, gimana cantik? Gimana? Seperti apa? Kamu kok neng tawanganom. Tuku kendil. Kendile pecah ditabrak wedhus. Terus lagi pisan petok cak percil. Jebule wonge rada bagus. Numpak beca. Mau ngomong atau bang? Gini loh, Mas Percil. Saya ingin mengenalkan Alpha Queen itu genrenya apa saja bisa. Jadi mau musik dangdut campur sari, kolaborasi dengan pelawak, ini sudah terlatih. Kalau ini asli, baru kali ini tampil di publik itu asli itu orang Padang. Karena dia mahasiswa saya. Sehingga mau, sehingga enggak saya bayar pun mau. Penak ya. Sebabnya meng numpak beca. Numpak beca. Iki damel iki, Pak. Damel iki. Damel nggih. Apane? Kula damel ngeten iki. Gawe. Iso apa ora? Wis pokoke jun numpak beca. Iso. Iki bebas ya, Mas ya. Bebas barang. Oke, cek nek sing suasana kene ya. Heeh, ya. Mlaku-mlaku ning sarangan. Aja lali tuku sate kelinci. Yen kepingin tuku kendaraan, langsung ngai tuku ning Setia Budi. Cocok karo iki. Iki kok ora nyambung to, Mas Percil? Alah cacah ora ngono kuwi. Aku sing nyambung mangke. Mangke kula. Lah lare kersane bebas, kersane pikirane mboten. Oh iya ya wis ya. Rasane lare. Awakmu. Aku yo gek iki ocil, eneng kiai dibantah yo gek iki to. Nggih, lha nggih. Kula niki. Niki kula, Mbah. Iya, ya. Lah lare uteke sakmu. Alah, mboten saged, Mbah. Adik, doakan. Mboten saged nyambung. Ah, rasane jane dah. Nyapo yo dak. Ayo. Arek-arek iso nyambung niki acara opo? Awakmu opo mahe? Lah aku mau ndongakne ning Mas Anu Dita. Ning jek ning kota lampune peteng. Ning kota lampune peteng. Opo kenek? Najan peteng iso makan sapi. Mas Dita ancane ganteng. Muka-muka tambah rezeki. Amin. Alah patune muka-muka ditambahi. Jangan ngomong ngono. Gak isin kanggo mesti rekening tok. Iki lho, apike. Awak dhewe iki mbales iki lho. Mbalesmu endi? Lha awakmu mbales iki. Lah ora tak bales ora enek sinyal lho, Mas. Ora mangsaku. Mbales iki lho, mbales. Ya, awakmu nek iso awakmu iso jajal. Numpak becak. Lah, tak ngono. Ya ini numpak becak. Enggak oleh ya. Enggak oleh. Queen. Apa jadi Queen? Alpha Queen. Alpha Queen. Queen. Oh iya. Tuku sepeda anu Mas. Rian apa? Kalau tambah Rian. Sopo? Piye. Anu tuku mobil teng daleme Bu Erwin. Ya ta? Iya. Numpak becak. Aduh, numpak liane becak apa enek to? Ya. Numpak Gojek. Di Gojeke akeh. Terus? Nyapa gue? Nyaku gue. Rupamu ayu aku seneng. Lho. Rupamu ayu aku seneng. Malah katut runo iki lho. Mau lho Pak, parianmu lho. Pikir aku ini beda antau. Santunmu lho Pak Tunggudi. Balin. Tuku mobil. Bil, neng dalemnya Bu Erwin. Terus. Teng dalemnya Bu Erwin. Tuku mobil. Terus? Iya. Kulo matur nuwun. Si Queen. Alpha Queen. Terus Bu mobil. Sopo Bu mobil sop?
Kowe jeblas, kowe jeblas. Dirungokne tenanan kok. Bola bali motor Bu Erwin tuku mobil. Tuku mobil ning daleme Bu Erwin. Lah yo ngono. Bu Erwin cantik sekali. Matur nuwun Alfa Queen. Heeh. Alfa Queen numpak becak sekali. Ngono ya. Sementing enak ngono enak wis ya. Eh, masih ada enggak sairnya? Belum ya. Satu lagi, satu lagi, satu lagi. Numpak becak ora sah sik. Ayo, ayo, si singkas. Oke, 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 si singkas, si singkas. Dicepet ke sini, durasi, durasi. Mas Rian, anu Mas Cita. Ya, adik, adik. Kulo apa mriki? Kulo apa mriki? Kowe bales to. Oke, oke, oke. Kulo bales. Mangke mawon. Saiki, saiki. Sakniki. Lho, ya, maksudnya pantunmu lho, pantunmu. Iki lho, iki lho. Aku kira iso. Wangil men to. Ayo, Nur, Nur, Nur. Habis iki kita langsung lakukan lagi hit nggih viral lagi yeah. Viral. Oh nggih nggih nggih. Monggo sampe viral lagi aku nyanyiin Cak Percil. Oh gitu. Sing percintaan iki lho Mbak, sing viral kan sing percintaan niku to. Nggih ta sing lebete percintaan Cobi. Kan ada kan? Iya. Nggih sing niku lho. Lho, kamu nanti jangan tanya niku niku. Eh, iki nyapa to? Desel desel ngono kok iso. Ayo Pak Norma, Pak Norma, durasi. Durasi. Iki dadi molor dowo. Ora apa-apa Mas Sita. Ora apa-apa. Pun wampun rundingan kok. Nggih. Sok diundang neh Rene. Mas, amin. Mangke nek lebih 1 jam nggih ngapunten mboten sakit nambahi. Namun rekening mawon. Oh, alah njaluk rekening ya. Rekening listrik. Nyapa kok rekening listrik. Eh, ayo Mbak Nur. Ayo Mbak Nurma. Aduh ya Allah, enak banget. Nih Cak Percil belum nyanyi loh. Eh, Mas, Mas Percil. Eh. Lah kok malah penak-penak ning ngono kok. Layel-layel kancane megawe. Lah rong jam ora keju ya sikile kancane. Rong saku. Lah kok mbayangne numpak becak ning ngono. Monggo Mbak Nur. Ayo Mbak. Mbak Nurma. Kursi kok penak men. Masih satu ya. Nggih. Ayo. Cepet. Kersane ini. Lah nyantai mawon mulai ya to. Niki satu-satu, Mbak. Eh? Satu-satu. Iya, biar cepet enggak usah diganggu. Yuk, yeah. Cepet. Ayo, Mbak Nurma. Heeh. Mbak jangan mati aku ngetret gue. Cepet. Ono watu kilungguh wong papa. Ono watu kilungguh wong papa. Pas. Yo, pas. Dino setu ayo semangat. Terus? Wong urip iku ake cobaan. Yen ake saweran jenenge dangdutan. Oh, iya. Tarik sis. Semongko. Lanjut Mbak Eva. Eh cepet. Bahasa Indonesia ya? Oh iya iya. Apa? Cino lo enak. He he. Eh, umume mas umume. Greget we. Air arak diharamkan. Minum arak diharamkan. Diharamkan. Nek kula yakin keluarga Cak Percil real ora ono sing minum botol. No, no. Karena banyak nyawa melayang. Minum arak nyawa melayang. Terus Cak Percil dalam. Meskipun jarak memisahkan. Gimana saya? Semua itu bukan penghalang. Yeah, aku mungkin juga mengharapkan. Cakep. Aku dan kamu bisa dekat-dekatan. Kenalkan saya. Lanjut. Meskipun ada tukang becak menghadang. Terus? Ini yang dua anaan setan. Anaan setan nyucup bonbonanmu. Kok sosok sampai naik di. Ayo, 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 ayo. Pak Cindy. Oh, Pak, enggak. Bahasa Indonesia ada apa, Pak? Pakai-pakai bahasa Jawa, bahasa Indonesia. Bahasa Jawa. Bahasa Jawa. Oh, boleh, bahasa boleh, Jawa boleh. Lagi. Sopo? Eh, bahasa Indonesia, Mbak. Eh, sumpah bahasa Indonesia ya. Aku mau bahasa Jawa. Ya. Kamu itu piye kamu itu? Gak yakin aku. Ya, ya. Kamu jalan-jalan itu di Magetan. Bagus, bagus. Jawa nendi? Ini bahasa Jawa. Jawa nendi? Ini bawahnya Jawa. Oh, bawahnya Jawa. Melaku. Ya, melaku-melaku. Melaku, melaku. Nek Magetan. Nah.
Mlaku-mlaku ning Magetan. Ning Magetan tuku sekoteng. Ning Magetan tuku sekoteng. Ketemu Cak Percil pisan ngejak peteng-peteng. Kok ora nyambung ya? Enggak ngene lho, Mbak, Mbak. Mlaku-mlaku ning Magetan. Ayo, ya. Mlaku-mlaku ning Magetan. Numpak becak. Ayo. Enggak. Kowe kok ngeyel to? Kowe kok ngeyel to? Iki tukang becake wis ngalih ki lu mlaku saiki. Ya udah yang tadi. Ya, ya bareng wis edan kabeh malah nggo. Durasi. Yuk. Mlaku-mlaku ning Magetan. Suaranya bagus lho. Tuku wedang jahe ning pinggir dalan. Cak kuntet irunge kaya plosotan. Terus. Om Percil PC ambegan kangelan. Piye, Jen? Piye? Aku ora melu-melu. Wong ndi we? Sabar, Mas, sabar. Wong ndi we? Sabar, Padang. Padang. Arep nyapa? Apa kowe? Lho. Ditantang lo Mas, ditantang. Ditantang. Hei, ngomongne kowe. Ngomong piye? Ora piye-piye. Piye? Mbah. Aku ora ngerti jawane. Lho, ijane nantang apa jadi jarum dingin to? Enggak boleh Cak Percil itu temannya Ustadz. Kamu enggak boleh marah. Harus diberi kasih sayang. Kamu mau iya. Mau apa? Dicium? Enggak mau. Enggak. Pakai sandal. Iya, pakai sandal. Ah, makasih. Pasti Linda, durasi. Bintang kecil di langit yang tinggi. Amat banyak. Hiasnya angkasa. Aku ingin terbang dan menari. Kau tinggi ke tempat kau berada. Ceng. Aku padak nih. Linda. Ayo. Jalan-jalan ning sarangan. Apa ya Mas Percil? Gak salah ini. Jangan lupa beli rambutan. Terus. Ayo dong ngaji bebarengan. Kalih jamaah Padang Bulan. Amin. Tepuk tangan untuk Gus Ali. Alhamdulillah. Yes. Makasih. Rodok waras lagune. Yang ki, jajal ngrayu. Yo Mbak Faisal, ayo. Kone koyo adik kok pacaran. Ya, Mbak Fairus. Terus. Pisan aku jaluk tulung. Pripun? Aku rayunan jajal piye rasane? Nggih. Madhep rono yang nggone ora apa-apa. Nggih. Eh, padhep rene. Mriki. Wis, kene. Pengen ya. coba. Iki kalau ndak dandan lebih cantik dari Pak Dandan. Saya tahu. Aslinya. Saya juga ngikuti Instagram beliau, juga saya backfollow. Apa? Poli. Apa? Back ball. Fullback. Iya. Fullback. Kalau mau lihat ada di videonya banyak. Oh iya, saya tahu. Yuk. Lungguh lesehan ranganggo kursi. Gimana cantik? Lungguh lesehan ranganggo kursi. Iya, enggak apa-apa. Coba. Ketekan tamu manu emuni. Ngerayu nyapong ge manuk bareng lho. Kok sik durung bareng. Liyane guyu, enggak ngerti blas. Guyu kok. Terus.
Iki parian tutu puisi kanggo seliramu sing tak kangeni. Musik, yuk. Facebook dan YouTube jadi tuntunan, lupa mengaji, lupa Al-Qur'an. Facebook dan YouTube jadi tuntunan, lupa mengaji, lupa Al-Qur'an. Allahul Kafi, Rabbun Al-Kafi, Asadun Al-Kafi, Wajadun Al-Kafi, Likulil Kafi, Kafan Al-Kafi, Wanimal Kafi, Alhamdulillah. Dari agama, amal ibadah pun tak ada. Kita yang jauh dari agama, amal ibadah pun tak ada. Allahul Kafi, Rabbun Al-Kafi, Masadun Al-Kafi, Wajadun Al-Kafi, Likulil Kafi, Kafan Al-Kafi, Wanimal Kafi, Alhamdulillah. Benar, Pak. Stop. Wayahe. Eh, Mas Percil. Dapat WA dari istri saya. Gege. Salam buat Mas Percil. Gege, salam balik, Pak. Dan minta lagu teman-teman dari Cak Percil untuk satu lagu. Oh, alah. Jadi ini sebelum ditutup, gege, saya ingin menyampaikan inti pengajian. Gege, monggo-monggo. Ngadek wae, ora li nggih. Oh, kesel-kesel ya, kesel. Nggih. Engko bareng lek dengan nyanyi. Oh, alah, nggih. Nggih. Ngaji. Sire nggih, ngaji. Nah, ada tiga perkara, yeah, sudah diingatkan manusia di kitab Nasuh Ikulin Ibad. Yeah. Ini sering saya ucapkan di mana-mana saya ceramah, Mas Percil. Yeah. Jadi guyon ya guyon. Leres. Yeah. Syaratnya ngaji ini nek Ustadz Fauzi papat. Napa, Pak? Siji mutu. Mutu. Siji mutu. Yeah. Nomor lorone menika napa? Siji mutu. Ilmu. Lucu, lucu, rodok saru, rodok saru, tur nganggo lagu. Wo wow, gitu. Enak papat, papat. Nggih, nggih. Mutu. Weh, jadi Alfa Queen itu dakwahnya ini. Oh, nggih. Mutu, materinya ada, lucu. Guyonnya ada. Wonten nggih. Ya? Nggih. Nganggo lagu, musiknya kita hargai. Nggih. Dan yang keempat adalah saru untuk membangkitkan semangat imun. Oh, ngaten. Nggih, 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 Pak. Bayang ngono, Cil, nek iso dak nek iso lawakanmu ku yo mutu. Nggih, kula mutu terus ilmu terus napa niku? Mutu. Nggih mutu, lucu. Lucu, rodok saru. Rodok saru nganggo lagu. Lah, kula gangsal. Apa? Sangu. Lah mboten wonten niku berat kula. Oh, ya wis. Nggih, gangsal kula. Ya wis. Ngene,
Tiga yang saya ingatkan, siji. Nggih. Sing mbok tresnani bakal pisah. Nggih, Pak. Wahbib mangsi tafa'in nakamu fariku, sing mbok tresnani bakal pisah. Mesti bakal. Iki mumpung bisa bareng ronjenengan. Nggih. Iki mungkin saya yakin besok akan viral. Pengajian Amin. Padang Bulan viral. Amin. Pengajian ini viral sehingga Amin. Lebih bermanfaat dan diteru orang banyak, bisa Amin. Menghibur. Tidak pengajian yang jelek-jelekin orang, jelek-jelekin negara, jelekin pemimpin agama, nggak pantas. Haram hukumnya peringatan Maulid Nabi menjelek-jelekan orang lain, karena Nabi tidak senang ghibah. Maka di sini hanya menghibur dan menyenangkan. Cocok gih, Mbak Dita. Cocok, cocok, Mas Dita. Cocok gih. Cocok, cocok. Mau Mas Dita, mau Mas Didalili, ya rapat tak nyambung. Alah, Mas Dita ini gue nopo. Nopo. Iya, wong suge. Yang ketiga, yang kedua, ikmal mangsi tafa'in nakab uzafih. Sembok lakoni, mesti diwales. Corone wong Jawa, nandur pasti. Ngunduh. Becek ketitik. Allah ketara. Neng donyok ora suwe. Neng donyok ini meng mampir. Ngombe. Ya raya nyoto, ya golek gorengan bareng, ya numpak beca. Ya weng ngombe ora kelempok. Neng donyok kok ngombe mampir. Ngombe, goblok bro. Ya ketahin apa? Ya mangan gorengan. Dan ada ngombe? Ya keselak. Lha iya. Oh iya okay. Ding ya. Nggih. Yang mana terakhir mau mampir komplit ngono ya. Ismasita fa innaka mayitun. Uripa sak karepmu dhewe kowe bakal mati. Mati ki urut cabut ora urut umur. Oh, ngoten. Mati tidak menunggu tuamu, mati tidak menunggu tobatmu, mati tidak menunggu sakit-sakitmu. Leres telu. Makanya malam hari ini intinya ya kuwi. Nggih, Pak. Monggo Pak Ceprek, Pak Pecil ten. Cak Percil kalau ingin menyampaikan sesuatu kepada jamaah, monggo. Nggih, ngeten pokoke intine ngeten mawon. Piwon. Kula niku napa to ten mriki matur nuwun dumateng ibu sekeluarga, Ibu Sumarni. Bu Erwin. Bu Erwin. Heru aku. Mambengi. Bu Erwin matur mbah nuwun sampun nimbali kula sak rencang. Mugi sing nimbang iki aku. Lah nggih, Bu lho jenengan apa ora EO, Mas? Anu ba. Ora masuke sak rencake kowe sak kocok kowe aku. Sampun ngaturi Pak Abah Fauzi. Nggih nggih nggih. Kersane anu Mbah nggih. Bu Erwin matur nuwun sampun nimbali kula, Kuntet, Hengki, Abah, terus Niki, sapa jenengmu, Dok? Ben komplit engko seneni. Sapa? Virus, terus sinten? Linda, Padang, Eva, Norma, sama sama Mas. Usnan, sama Mas. Angli, Margiono, Darno, Mas, Abah Fauzi. Kok mbok absen iki sitok-sitok? Lah aku lek ora komplit seneni ya. Ya ya Pak Kilono. Niku Mas Irun. Mas apa Mas apa? Mas Nur. Mas Nur. Pegawai Pemda itu. Oh nggih, Mas Nur pegawai Pemda, balik ini nah iki kleru. Mbak kuwi. Mbak Irus. Mas mbak Nes. Kita konono. Jesus. Mbak Anu terus Padang terus Senen Atul dan Anu Darno Mas Nur Virus Mbak Mas Padang coba Mas Nur Pemda Mas Nur Pemda neng bacaan aku ngagawi nek Percil itu profesional dan gini gini 3 jam nonstop fisiknya kuat lucunya tidak berhenti makasih Mas Percil amin amin gih dan belum tentu kita bisa setiap saat ketemu seperti ini ini mau nimbali coba ya Mas Mas. Aja sama ndek neh to, Bah. Aku ki repot neh aku ngomong nenek iki lho. Oh iya ya ki monggo, monggo. Matur nuwun Bu Erwin, sampun nimbali kula, Mas Kuntet. Mas. Pokoke sak keluwekan mriki. Pun, matur mbah nuwun mugi-mugi jenengan panjang yuswa, sehat, rezekine barokah. Amin. Kripik gedang godhong telo sithik edang waton rata. Bila ada sumur di ladang bolehlah kita menumpang mandi, bila ada umur panjang bolehlah kita ditanggap lagi. Amin, amin. Ya aku melu ditawake ta Cil. Abah terus Mbak. Wes. Wis mutungan suwi. Ngoten iku kok matur nuwun. Nah, niki permintaan dari Alfa Queen. Alfa Queen memang latihan menyiapkan lagu untuk Sak Percil. Sakit, Mbah? Sakit wong jare pesen lagu, latihan pirang-pirang dino. Nggih, nggih. Mengarep ngladeni jenengan Mas Percil gawe sair. Lho, nggih. Latihan patang dino ning nggone aku jagongan yo tak kei maem. Padahal kuwi panitia untuk latihan kan enggak ada. Oh, lah niku nggih tambahan Mbak Queen, Mas. Ayo Mbak Absene. Nggih matur nuwun pokoke. Nggih. Kula tak nembang Mbah nggih. Nggih. Saniki nembang mboten napa. Nggih, monggo. Durasi karena durasi. Karena kalau enggak salah ini tadi Mas Dita kalian Mas Rian sampun bisiki kula. Bulan depan kita lagi yang ada di sini. Aje. Padang bulanan. Alhamdulillah. Nggih, tepuk tangan nggih. Kapan, Cil? Bulan depan.
bulan depan nang ndi? Teng mriki. Mriki. Nggih, live ngeten iki mleh. Heeh. Njenengan mboten? Ora. Lho iki urusane mriki, mboten ngertos kula. Niki urusane piyambak-piyambak lho, Mbah. Piyambak niki, Mbah. Mau Mas Dita pun. Mboten ngertos. Sanjange ngeten anu Mas Percil bulan depan iki tanggalnya tanggal niki. Iya. Anu teng mriki kali poro niki lho. Niki nek komplit. Biasane nek eneng lawak bar bareng kiai, kiai ini radijak pas main listriknya mati. Wah, nggih genset. Genset. Wah, genset. Main delok kiyaine sapa? Genset. Tapi mboten bakal jenengan komplit pokoknya iki mangke. Hah? Jenengan nggih, jenengan nggih wau komplit. Tapi anu aturnya Mas Dita padange ampun ketinggalan ngoten. Sing padang niki kedah didamel ngoten iki lho. Padang niki lho, Pak. Sik lagi bales itu, Pak. Lagi ya sampe. Lagi alah tas WhatsApp, tas. Nggih, padang menyesuaikan niki lho jenenge. Padang bulan. Ketah wonten padang iki. Nggih, Pak. Kados benjing jangan padosaken sing bulane. Nggih. Ya apalne nggih. Numpak becak nggih. Kowe mangkat mbek Percil, aku ora tanggung jawab. Wes, jangan kuator. Kuatir. Berangkat sama Cak Percil, aku tidak bertanggung jawab. Ikut saya apa ikut? Kamu ikut Percil atau ikut aku? Mau kemana toh? Wes angel, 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 tenan, tutur. Coba semuanya senyum. Ya, gitu. Nyanyi. Hati ya. Mas Dita mau ngundang Cak Percil lagi. Alfa Queen gak ikut. Yang diajak cuma Mbak Cindy. Kamu berangkat apa enggak? Enggak. Oh. Loh, yang job tuh saya. Ini naik mobil bukan naik beca. Dijemput? Iya ya, dijemput dong. Eh, rumah mana toh? Padang. Tekan kono kon nyusul. Wong glinding ae to, Dok. Glinding rene wis. Mas aku kon nyusul sikile kacane ceklek. Eh, kalau kamu terus gini nanti kamu jadi viral, kamu kuliah enggak selesai. Selesai. Selesai ya, kuliah harus tenanan ya. Harus selesai. Iya Om. Mati. Ya Om. Duh, pasar aku mati. Nilaimu tidak saya keluarkan, aku kan dosenmu. Iya Dos. Loh. Nah. Wes aku ra kajen ning arepe mahasiswa aku Cil. Lah sampean mancing-mancing. Terus. Iya Dos. Oh, Pak Dus, Pak Yai di Dus nih. Kan dosen. Oh iya. Oh iya iya iya. Iya saya. Ya, sak karepmu. Sak karepmu, karepmu wis karepmu. Ya Mas, kangen suara Mbak Bang. Ada lagunya. Eh, Cil. Jane kan jatahmu ning sak jam. Dadi rong jam setengah. Mboten napa-napa lah niki. Mugi-mugi khole sinten abah niko Haji Sukarni ndadosaken barokah. Amin amin amin. Pun Mas Dita sak keluarga ndadosaken manfaat. Amin. Pak Haji Sukarni iki sampun wafat kok panjang umur iki piye? Mboten sinten lho. Kae lho Pak Haji pejah ingkang Islam, pejah ingkang barokah dateng swargane Gusti Allah ngoten lho. Mbah, ngoten lho. Sing penting kowe ndak maksud iki mau. Mboten lho. Ya wis, padha ya wis. Kowe meludi ta? Pak Beca. Nyanyi ora, Bang. Ayo, sik. Nyanyi ora? Mbah bae iki. Nyanyi. Durasi. Mas Percil, sampai dengan 2 jam setengah ini, Mas. Sing nonton masih 1.300 lebih. Oh nggih. Wah, iki. Piye. Monggo mriki, Mbah. Nadane sepira Mas nadane kok kayak keduren. Oh. Sayang aku kangen. Kurang dur. Sama dur. Di durne neh sak nada. Nah. Sayang aku kangen padamu, kangen beneran hanya kepadamu. Cil. Cil. Orang itu harus menyanyi, harus memahami. Ngosek. Penting. Orang mau menyanyi qasidah harus memahami isi qotiyah. Orang menyanyi lagu dangdut harus memahami isi lagu dangdut. Dangdut, nge. Orang menyanyi lagu rock harus memahami keroncong. Lanjut Cil. Nah ora, rene nah ora. Ora. Celono cek pinterne. Yuk.
Sama, anu, nadanya balik naik ke durian lo. enggak, sama nih sing MC nah. Satu, dua, tiga, ngono tak ya. Nah, MC nana. Eh? MC, sama MC. Siji. Satu, dua, tiga. Indonesia, Indonesia. Satu, dua, tiga. Semongko. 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 Cil, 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 cil. Wengkiku itu gini. Hop, eses, wes ditutup ya mas, ditutup, ditutup. Ditutup ya, wes, berat nih. Diomong konyak kali, gocek ono, gocek ono, bener ucul. Berat, berat, berat. Eh, hadang ono gini. Iya, iya, ayo. Aman mas, aman mas. Aman, tenang pula. Iya, iya. Ngatik kemana? Ora, ora. Tenang, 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 tenang. Ano, ano, katernya mas, katernya. Ayo, tiga, dua, satu. Cak Percil, yeah. Ini di aransemen ulang sama teman-teman. Wow, tidak cuma mengagumi Cak Percil, ini yeah. Namanya Mbak Linda ini, aku ketemu pengagumku. Wow. Yang aku agumi, makanya semua vokal Alpha Queen bisa menyanyikan lagu ini. Sakit, dan, ya? Dan lebih baik daripada Cak Percil. Aduh, jangkrik. Lebih baik dari Cak Percil, lu tenang. Mas, aduh. Mbak Virus dan kawan-kawan nyanyi lagu ini, refnya saja. Refnya saja. Elek, masa iso? Ref, refnya aja. Mas menang, Cil. Sip, Cil. Ya, apa? Ya. Ya, Pak. Eh, ayo Mbak Virus, Mbak Virus, Linda. Ya. Ya, Pak. Lagune napa, Mbak? Lagu iki. Lagu tadi ya, Pak? Luwe apik. Lagu niki, Mbak. Luwe apik kok suarane Percil. Ayo, Mbak. Mbak. Durasi, durasi. Aduh, Ros. Ndelok, la iso. Tenan. Lah, langsung lah iso. Aku dan mohon izin untuk lagu ini ada copyright-nya enggak? Oh, betul, betul. Bebas ya? Bebas, bebas. Bebas. Yuk, berarti udah dapat izin dari yang punya. Yuk. Udah dapat izin dari Pak Menterian. Bareng-bareng. Moriko langsung saya bisa keturutan. Moko-moko biar iso sesandingan. Kangen sing bisa hilang sampai ke layang-layang. Sing semangat, Linda, sing duet semangat sama Cak Percil berdiri. Ah, Percil di tengah, Virus sama Linda di kanan dan kiri. Kulo nyuwun pokoke padang mboten satu mut nggih. Hah? Niki mboten satu mut. Ora sah, ora sah. Wis golek sing peteng bae. Nggih, nyuwun niku pokoke aja mati. Ya, jejer, jejer, jejer. Mas Percil, no Percil viral. Itu gitu. Iya, Mas Percil. Eh, tak sentik. Eh, wis sampe kowe ora masuk rombongan. Ngelingne awakmu. Alah. Eh, tak tukone obat setengah, tengah. Cil, omong Mas Deta, Cil. Sesuk bulan ngarep aja ngaku iki. Iya. Sowe lho. Cil, tenan ta. Yuk, musik. Lungo, lungo, lungo. Eh, Pak, ini lenggah, Pak. Lenggah, lenggah. Penonton. Eh, tunggu. Iya, iya aku bareng. Eh. Iso, Pak. Bisa keturutan, muka-muka biayin, iso sesandingan. Kangen sen bisa hilang, sampai ke layang-layang. Hei, terbayang-bayang. Kangen suarane. Lagumu dinyanyikan oleh Alpha Queen lebih baik daripada penyanyi asli. Okay, okay. Tapi saya ini kilo bah, suantene. Coba sepindah malih bah, jajal bah. Eh, wes ya, orang malam. Dur, keduren, kedua. Ya, kalah kau yang pedot. Jajal, jajal. Lagu yang sakit tarik ses, jajal nih sama. Nada nih, tarik ses. Permintaan, tarik ses. Nada nih, sereng. Tarik ses, eh, kendang. Minta tarik ses. Aku lah muni, tarik ses. Ya om cakep nih ya. Ya. Ya om cakep nih ya. Oke. Eh, mbak. Oh ya. Iya, iya om cakep. Iya om cakep. Nah, ya. Aku lah ngomong, tarik cel. Semangka. Eh aduh. Lah piye toh? Iya om cakep. Oh, gitu. Iya om cakep. Ya, iya ya. Aku. Oh iya. Cita-cita ya. Oh iya. Eh, gua ya apa mau gua ya. Ini. Eh mak ya. Bah. Tarik cel. Iya ya, om cakep. Makasih. Oh enak anu kayak gini. Durasi mas, durasi. Iya iya iya. Eh nada ini. Lagi. Yuk. Kini tinggal. Saya aku tak mau nih saya. Tarik cel.
Iya Om Cakep. Kini tinggal aku sendiri. Ayo. Hanya berteman dengan sepi. Makasih Mas Percil. Ini serius. Oh, ya epo enak nih lho. Makasih. Tarik sis. Oh ya Om Cakep. Kini tinggal aku sendiri. Selesai. Hanya berteman dengan sepi. Mungkin ini hanya dalam sejarah Cak Tarik Ses. Ini tinggal aku sendiri. Hanya berteman dengan sepi. Menanti dirimu kembali. Di sini ku terus menanti. Muni to Tarik Sis. Ini tinggal aku sendiri. Hanya berteman dengan sepi. Menanti dirimu kembali. Di sini ku terus menanti. Akan ku coba suaramu kontek. Entah suaraku. Ya, terima kasih. Tarik Sis. Ini suka duka kita. Mas Dita, saya laporkan kepada keluarga besar Ibu Haji Erwin. Sebelum kita ke Pekalongan, karena kita tur dari mana? Blora. Kemudian Blora kemana lagi? Gerobogan. Kemudian Pekalongan. Wonosgoro Perbatasan Sragen baru ke sini. Di sela-sela kita. Tarik Sis. Ini tinggal aku sendiri. Hanya berteman dengan sepi. Hanya berteman dengan sepi. Wes. Inilah kita tampil, kita latihan. Maapa maunya Mas Percil dan kawan-kawan kita sikapi. Maka hari ini bisa tampil Cak Percil dan Alfa Kwi dari salah tiga. Tiga jam penuh. Profesional. Mas Percil lelah di Malang, Blitar, kesini. Langsung naik panggung. Terima kasih Ibu Haji Erwin. Ada lima perkara yang perlu saya ingatkan. Yang perlu saya ingatkan kepada semua-semua sudah debat ini. Lima perkara ini akan kita mulia. Satu, ingat kepada mati. Dzikrul maut khairun nasiha. Jangan pernah berhenti bersyukur. Jangan pernah berhenti berprasangka baik. Jangan pernah membicarakan keburukan orang lain. Bener. Dan jangan pernah sekalipun kalian menghina profesi, martabat apapun di lingkungan masyarakat. Mas Dita telah menunjukkan
orang yang punya bengkel, punya mobil, ngundang kita. Oh, saya terima kasih Mas Kuntet. Terima kasih Mas Hengki, Cak Percil. Saya secara pribadi, teman-teman termasuk dari Becak. Siap, apabila siap. Kurang berkenan, siap. Saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kalih teman-teman yang ada di rumah juga, terima kasih sudah menonton kita. Yang ada di channel Padang Bulan khususnya, terima kasih sudah menonton kita. Dan jangan lupa subscribe, like, dan komen. Share yang penting. Ya, pengajian Padang Bulan Magetan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.